Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa khamsina ama fa akhadhahumut tufanu wa hum zalimun fa anjaynahu wa ashabas safinati wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Walaqad arsalna lan teman-teman ngutus ingsun to nugasno ingsun Nuhan ing Nabi Nuh ila qaumihi maring kaume Nabi Nuh. Wa umruhu ta umure Nabi Nuh ketika diutus niku arbauna iku 40 apa sanatan apane taune au aksaru to ya. Fala bisa mongko manggon sapa Nabi Nuh fihim ing dalam qaumihi manggon alfasanatin ing 1000 taun ila khamsina kecuali 50 apane aman taune. Di beliau ngiyai dakwah dadi nabi niku pinten 950 taun. Nah, umure niku sekitar 1500. Dadi niku umur dakwahe pinten? 950. Niku mau duwe umat 80. Sampean kiai RTW di umat 100. Umur maju niku napa? Umur maju. Fala bisa fihim alfasanatin ila khamsina ama. Dadi umat Nabi Nuh namung pinten? 80 orang. Masa dakwah 950 tahun. Sampeyan ngiyai sak RT mun pinten sane? 100 wong ya. Pun hebat. Yatuhum ajak-ajak sapa Nabi Nuh hum ing kaum aku. Hum ing kaum ila tauhidillah maring tauhidna ning Allah. Fakat daku mongko ngorono sapa kaum ing Nabi Nuh. Fa akhadha mongko ngalap ing kaum apa atufanu angin tofan. Mane almau tekse banyu al-katsiru kang akeh. Tofa kang liputi, tofa maknane mubeng kang liputi apa maul katsir bihim ing kaum. Wa alahum lan nduwuri apa banyu hum ing kaum Nabi Nuh. Dadi nduwuri airnya itu lebih banyak, lebih tinggi ketimbang masyarakat. Akhirnya tenggelam kabeh. Faguriku mongko ditenggelamno to, fagoroku mongko tenggelam sapa kaum. Wa hum halate kaum kudalimuna iku kudalim kabeh. Manane musyrikuna tegese nglakoni syirik kabeh. Fa'anjena mongko nyelapetno ingsun ku ing Nabi Nuh ainu kantese ing Nuh wa ashabas safinati lan pira-pira wong sing numpak prau ai ladina sing akeh kanu kang ana sapa ladina mau sertane Nuh fiha ing dalam safinah ai ladina sing akeh kanu kang ana sapa wong akeh mau sertane Nuh fiha ing dalam safinah lan wong sing numpak prau bersama Nabi Nuh ya tak slametno wa ja'alna lan gawe ingsun ha ing ikilah waqiah ing kilah kisah Safinah ayatan yang ayat cerita praune Nabi Nuh tak gawe ayatan yang ayat ibratan tegese dadi teladan lil alamina kese wong sak donya eliman kese wong badahum kang sawise praudene Nuh lan wa qaumi minanasi saing manusa in asaw nalikane utawa umpama durakani sapa kaum rusulahum ing pira-pira rusule kaum. Wa asalan urip sapa Nuh Nabi Nuh badha tufani sause kejadian prahara tufan sitina ing swida apane sanatan au aksara to akeh hatta kasura singgo akeh sapa nasu manusa. Dados teng kitab-kitab sing kula waos jenengan kula sedanten niki jenenge zuriyae Nabi Nuh. Dados kita ini punya dua bapak. Satu kita disebut Bani Adam, disebut apa? Bani Adam. Dua kita disebut zuriyat taman hamalna napa manu karena sause Nabi Adam kan wonten Nabi Ses, Nabi Idris. Tapi ini nabi-nabi yang tidak rasul. Maknanya orang rasul sing rasul kados Nabi Nuh mboten. Dadi ngeten nggih. Nabi Adam niku nggih nak zaman kula jenengan cilik ya diitung nabi mek rasul. Idris, Ses. Tapi sing kita ngerti secara syariat awwalu rasulin ba'atsahu wa ilal ardi ini Nabi sinten Nuh, Nabi sinten. Makanya ketika angin topan niku entek sedanten manusa. Kantun tiyang 80 sing nderek praune Nabi sinten. Berarti setiap generasi sekarang niku otomatis turunan Nabi sinten. Makanya kita diistilahkan dzurriyyataman hamalna ma'anu. Kita ini dzurriyyahnya orang sing diangkut bersama praune Nabi sinten. Terus teng surat Yasin diulang lagi wa ayatul lahum
anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun. Termasuk ayat adalah kita-kita ini diselamatkan ketika kita diselamatkan fil fulki yang dalam perahu al mashhun sing dikebar. Paham ya? Terus kemudian ketika orang-orang baik istilahnya pangeran ya, mereka itu ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina satu wasiddiqina satu terus di antara sing dihitung pangeran niku kita-kita ini kalau orang baik niku min dzurriyyati napa Nuh napa min dzurriyyati napa Nuh. Terus niki pelajaran nggih kula jenengan nggih. Terus nek pengen dadi wong apik niku dzurriyyah iku jelas ndek bapak. Di umumnya wong normal itu di bapak, ya bapak itu umumnya ya duwe mbah ya duwe napa buyut. Aja sampai wong itu duwe ibu tapi gak duwe bapak. Jadi ibu sitok, bapake pirang-pirang niku bingungno naib, ya bingungno napa kiai. Kula nganti sakniki itu gak bosen-bosene ditakoki tiyang, wis ra melok ngrasakno kakean mikir hukum. Niki kula elingno terus ngeten nggih dalam mazhab Syafi'i mazhab nek ana wong hamil di luar nikah niku normale kan wong hamil ku ora oleh nikah perkarane beton wae janin sehingga iddah tiyang hamil niku nak nglahirno niku maknane niku hamil sing lewat nikahin sahihin lewat nikah sing napa sah. Tapi nak hamil dari nikah tidak sah niku rata-rata kiai ya do dikawekno nek ana sing gelem ngawin nggih dikawekno mergo nak di luar nikah mboten enten napa iddah. Paham nggih mboten enten napa iddah mergo iddah iku disyariatkan untuk nikah sing napa sahih. Niki penting kula aturaken karena kalau tidak dinikah nanti malah repot. Misalnya ada orang kecelakaan hamil di luar nikah, cowoknya tanggung jawab, terus dia ingin menikahi, harus kita nikahkan karena dengan demikian kumpul kebunnya berat. Cuma nanti kalau anaknya itu putri tetap nggak bisa dinikahkan oleh bapaknya karena ini bapak selingkuhan, bukan bapak sing untuk SK syariat. Jadi kok anaknya putri balik kok nabi sing rabekno hakim, bukan bapak yang menyelingkuhi karena ini bapak ilegal. Tapi nak anak kedua kok wedok kayak ini gue soleh dinikahno bapake mergo anak sah. Paham ya? Niku cara madzhab Syafi'i dan kita ikut itu. Sak Indonesia, sak dunia niku anut madzhab. Terus wonten tiyang sing muni ikhtiyat, kadang ikhtiyat itu mari goblok. Ikhtiyat ojo nikahno Gus, ben lahir sik kok lagi dinikahno. Iya nak terus razino meneh. Kita ini tidak pernah tahu kelakuan wong ngono iku kan ra tau. Wis pokoke nek kepen nikah ya dinikah. Imam Sa'roni dalam kitab Mizan Kubro itu beliau menceritakan pernah kejadian itu menimpa zaman Nabi orang ya kecelakaan seperti itu. Pokoknya orang nakal kecelakaan seperti itu terus Nabi dapat kabar bahwa dua orang itu sudah menikah. Ya dua orang itu sudah menikah. Terus Nabi komentar iftah qad kharaja min sifahin ila nikahin. Kalau baleni balik qad kharaja min sifahin ila nikahin. Baguslah kedua orang itu sudah keluar dari tradisi zina. Sekarang punya tradisi nikah. Iku sangka goncengno ngalor ngidul kelon atas nama zina, sifah. Saiki wis kelon atas nama nikah. Itu menunjukkan bahwa nikahnya orang yang nakal atau hamil di luar nikah sahih itu sah dan tidak menunggu iddah watul hamli. Karena iddah watul hamli untuk nikah yang jadi itu jumbo maksudnya itu salah paham. Jadi kalau nikah sahih itu ada iddahnya wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadana wa hamlahun. Tapi kalau nikah apa hamil di luar nikah, kadang-kadang wong yo pertanyaan, wong usilir urusan sitok, kan sitok kok. Iku Gus sing sah iku sing kudu sing menghamili apa wong liya yo. Saya ono sitok.
Lha iku anakmu kok orang takok kok tenanan ngono. Ya pokoke nak kawin yo sing ngawini ku sing. Cuma wong anak iki tetep ora dadi nasab, nggih. Dikawini sing zina cek wong liya iku mboten dadi napa? Nasab. Cuma kena iso husnudzon ya husnudzon, nak kena dipaksa husnudzon. Misalnya ngene, ana gosip saiki ku hamil, gosip tok tapi. Bareng dikawini Ruhin lahirnya bar 7 wulan. Kan ana kemungkinan anake Ruhin, piye-piye aqalul hamli iku pinten 6 bulan. Berarti cek kena di husnudzoni, iki cek kena. Tapi nak bar dikawini Ruhin kok 3 wulan lahir. Mbok maksa husnudzon kan ya dadine goblok kan. Iku sowe bayi ajaib. Mergo bapake yo ajaib sehingga ora iso. Husnudzon yo butuh akal mosok. Dadi husnudzon ngono batese. Nak lahir ba'da sittati asyurin ba'da nikah iku ana kemungkinan apa? Nasa bisa diintisabno ning pokoknya ning sing nikah bapake sapa pokoke isek kena dihusnudzoni tapi nak apal lamin sitati asyurin lebih sedikit dari pinten 6 bulan ya ora kena dihusnudzoni. Nah tapi ono sing takok nak nyakang Gus 5 wulan 24 dina. Wah takok kok ngono. Ya nak sing mepet-mepet ngono ya nek iso husnudzon ya milih. Husnudzon ora bayar wae. Lha nuduh zina iku kota dihukum to. Dihukum. Pokoke bangsa mutasyabihat iku mergo agama iku duwe adat tebak-tebakan. Dadi pangeran iku pancen kepengin manusa iku cerdas. Dadi wong ku kabeh iku diparingi napa tebak-tebakan. Tebak-tebakan iku ya ora iso tebak-tebakan. Sampeyan tak bedheki iki wong salat katokan cekak iku sah to ora? Ayo mesti salat katokan cekak sah to ora? Mesti muni rasa, Mustafa senengane muni rasa. Aku seneng kelakuane Mustafa. Nang urut mesti muni sah. Wong salat katokan cekak, sing ora ngrawang lho, sing jin sing katokan cekak wong bal-balan. Terus wis salah to ora? Enggak salah apik ben dengaran kok orang salah. Jadi misalnya begini, nah cara Ahmad bin Hanbal, orang sholat itu ya kudu nutupi aurat itu pokoknya sarungan biasa celananan. Tapi cara beliau itu sing jenenge aurat tenan. Iku ya wong katokan cekak iku nutupi aurat. Wong lanang maksudnya kan coba yang nang wedok seneng bayang nang wedok. Karena kanjeng Nabi nak ngendikan iku ya nyakang. Aurat iku antarane udel ambek dengkul. Yo atuh gale ana bahasa ngeten. Iki giwangan nggih ke terminal. Sing diarani apa sing jembatan yang terkenal itu? Tempel ya. Sing diarani tempel iku antarane Jogja mbek Muntilan. Iku Jogja mbek Muntilan ku tempel kabeh apa mu pas tempel? Lho ket semangat langsung. Lah Nabi ngendikan aurat iku antarane udel ambek dengkul. Oleh ngendikan bena iku antarane ora kok udel sampai dengkul. Nah ngono gampang. Nah umpama Nabi ngendikan udel sampai dengkul ya sepakat kabeh. Maksudnya antarane udel mbek dengkul. Lah terus ana sing madzhab mikir maknane iku yo sawatan. Tapi Imam Syafi'i ikhtiyat sanggup bae udel sampai dengkul. Lah ning madzhab Syafi'i berdebat meneh, lah nek pas dengkule. Dengkul itu misalnya salat kan seprapat dengkule separuh mlebu, separuh metu. Pas dengkule itu termasuk lha wong nganggur nganti yo ono wae sing takok ngono. Paham ya? Lah itu madzhab itu memang agama itu punya tradisi tebak-tebakan. Akhirnya kita sebagai wong sing ikhtiyat, aku nak sholat ya sarungan kayak umumnya wong. Tapi ke darani pupu itu mesti aurat. Nak ke darani pupu mesti aurat, nak ono kiai roan, santri roan katokan kayak bal-balan ke darani fasik mergo buka aurat. Padahal Nabi nate ambek Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali tadallau alal birri lungguh ning gone napa sumur wa kasyafa an fakhidaihi. Nabi pupune ketok sithik. Umpama pupu iku aurat mestine ra oleh
Gitu. Lha iku perdebatan antar ulama kira usah melok-melok. Paham nggih? Ya wis ora usah melok-melok. Mulane wong ra paham kadang luwih apik, mergo dadi ra melok-melok. Baru kae ra paham iku terus ora melok-melok. Mulane kula nu bolak-balik tang reti tiyang Gus tiang-tiang desa rokoke sukun kretek, gudang garam kretek. Niku rata-rata niku kenek saronge terus dilemok sithik ketok pupune liwat bolongane rokok. Iku salate sah ta ora sah? Ya tak jawab, nak wong desa sing ora tau untuk salam templek, ora tau ana sing nyucuk sah. Mergo dekne ora tau diuntungno Islam. Tapi nak kiai rasa sering untuk salam templek kok sarunge bolong. Jadi Islam sing ora tau diuntungno sanggep ae muni napa? Wong bolong mok napa? Kena rokok napa? Kretek napa? Tapi aku darani sah ora kok terus salate ditampa iku urusane pangeran gak wilayah. Mulane Fathul Mu'in ngendikan jika ada talfek fil madhab, mencampur adukkan madhab, misalnya orang dalam aurat mengikuti Ahmad bin Hanbal, masalah Fatihah ikut Imam Syafi'i, itu jadi perdebatan ulama karena tadi keyakinanku ana wong salat katokan cekak langsung gak sah. Kula nu yakin, kula katokan cekak langsung gak sah. Tapi nak misalnya wis berusaha nutupi aurat jebule tetep kecolongan. Wow, bekas rokok. Rokok lho ya ampun suwek kena carang kambanan nggih. Rokok misalnya rokok. Niku kan itu tadi kita masih bisa mengesahkan lewat intikal madzhab bahwa aurat itu tidak semuanya dengkul sampai apa? Dengkul sampai napa? Surah nih sampai udel niku pusar napa? Pusar. Berroh. Ya memang ulama seperti itu karena Nabi ngendikan antarane. Nah, makanya kita ini rasa sok suci ya, karena apa ya? Ya seperti itu. Saiki wong Islam gak sing bal-balan. Kadang sing bal-balan ya anak kiai wong saleh ya akeh. Suarane haram kok fasik kabeh. Nak fasik kabeh kok dadi seksine kah ora sah wong fasik. Berarti nek wong sak Indonesia rasa kabeh mergo seksine fasik. Ya malah repot. Mas menengah takoki ngono wong desa ora tau salam tempel ora mboten ke wong desa sah. Salam tempel bangkune kok. Karena memang tadi perdebatan menyangkut aurat itu panjang. Apa perdebatan menyangkut aurat itu panjang. Karena maknane aurat itu kan sangka kata arun. Arun itu celo. Barang nak ketok itu celo, ora pantes. Ana kiai alim zuhud ketok dadane ora pantes. Sale kiai imam masjid terus kathok nganggo celana seprapat udule ketutupan, dengkule ketutupan terus nyapu ngarep omah. Pantes ta ora? Padahal aurate ra ketok. Mau ketok dadane. Gak sampean jawab. Camah ta ora? Camah. Nak ruhin. Gak camah. Iki kan ukurannya gak jelas kan. Paham ya? Ana sing nutupi aurat, misale ruhin nyapu rokan nggih boto jubahan. Pantes ta ora? Padahal jubahan sunah Rasul tapi dienggo gawe boto, utawa dienggo parkiran. Masih aku tukang parkir sunah Rasul tetep jubah. Mergo iku wong kudu mikir. Ya iku mau mergo maknane aurat iku ma'ara sahibu, nak dibuka iku ora pantes. Napa? Ukurane ora jelas, pokoke ngono. Ya pokoke. Mane cara kula saniki setengah-tengah mawon nggih nak wong awam ku seneng salat terus dekne kepeksa ana bolongane rokok nak dene eling ya kon dandani tapi nak ra eling wis kadung wis anggap sah tapi mek kandhani ampun baleni mbah dadi kandhani sah tapi kandhani ampun nopo baleni karena tadi istihad itu ya angel tenan karena kalau kamu memaksakan semua pupu sampai udel aurat niku nak pupu sing mepet tentu perasaane wong kan beda-beda kan. Ana pupu sing mepet sawatan kubul dubur ana pupu sing mepet dengkul padha-padha pupu kira-kira ekstrem ndi ekstrem sing mepet dhuwur apa mepet ngisor ekstrem sing mepet dhuwur iku wong kan dinurani dhewe-dhewe ora usah mbok terangno wong mesti itu nah ketika Nabi jagongan Nabi Abu Bakar Umar tadalla alal biri tentu maknanya ya mau ketok sidik sing mepet itu pun fi ba'dil ahyan sangat-sangat jarang terjadi hanya pernah terjadi kan beda sering terjadi sama hanya pernah terjadi
Ya tapi piye-piye itu jadi sumber hukum asal pernah dilakukan Nabi itu piye-piye jadi sumber nopo. Penting kaya jadi manusia, penting sitok cara kula, penting rasa sok suci. Wis niku mawon kuncine aja sok suci. Piye Ahmad bin Hanbal ya wong alim alamah. Dene pikirannya seperti itu. Toh nanti Ahmad bin Hanbal mewajibkan kena sholat nganggo zina, nganggo pepaes. Kira-kira wong katokan cekak diundang bupati wanita ora kan ya ora bani. Kok sowan pangeran wanita katokan. Itu kan melanggar nopo etik. Jadi ra usah ra disahno tapi dianggap melanggar nopo etik. Iku cara ijtihad ulama. Jadi ana sing senengane ngomong sah tidak sah, ana sing ngomong melanggar etik dan enggak. Karena sekali salah dalam hukum itu bahaya. Misalnya begini, contoh ana tenan fatwa kula. Ibnu Umar nanti ditakoki. Tabi'in itu sudah modern, jadi ngomongi wajib dan tidak wajib. Saya ulang lagi, tabi'in itu sudah mengenal istilah fuqaha, sehingga dia ngomongnya wajib dan tidak wajib. Era sahabat tidak ada istilah wajib dan tidak wajib. Jadi istilah itu dibikin setelah era tabi'in. Ibnu Umar ditanya, hal kanal witru sunnatan am wajibatan? Witir itu wajib atau sunnah? Jawab Ibnu Umar, qad fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha ashab. Salat al-witri iku dilakoni Nabi ya dilakoni para sahabat. Kula nu tanglet niku sunat napa wajib? Maksudnya nak sunat dilakoni ganjaran ditinggal gak apa-apa, nak wajib dilakoni wajib ditinggal dosa. Jawab Ibnu Umar tetap Nabi nglakoni witir lan sahabat yang nglakoni witir. Ditakoki ketiga. Lah iki wajib napa mboten? Pokoknya Nabi ngelakoni sahabat. Wes bareng wong iku mirip nomor ditakoki, jenengan jawab kok mbulete ngono iku alasane nopo? Mergo nak tak jawab sunat, maknane sunat ditinggal rapopo. Angger wong kok wis roh hukume sunat dijamin orang nglakoni. Mergo ngerti nak ditinggal ora apa-apa. Lane wong ning omah sregep ngaji, tahajud, sregep witir, ngris mondok terus ora sregep. Mergo ngerti iku sunnah. Kadang-kadang malah getun aku nglakoni terus jebule sunnah. Dadi wong yo teke yo selek, mulai dhisik yo selek. Mulane kadang-kadang ulama iku mau muni sunat. Ah saiki para peninggal sunat rata-rata wong iso ngaji to ora. Kulo nu termasuk korban niku gara-gara kulo ngalim ora pati salat qobliyah ba'diyah mergo ngerti nak. Mulane wong yo ana korban bareng dadi wis ngono. Mulane mau jawab Ibnu Umar pokoke witir salatal witri fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha ashab. Yang ge sunat apa mboten? Fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha ashab. Ya karena tadi kita ini ngadepi wong banyak. Tapi Nabi zaman sugeng nak ono mepet sunat atau mepet wajib atau mirip sunat mirip wajib, Nabi mesti ngumumno iku. Nah iku ora wajib. Mergo nak diarani wajib masekno wong sak donya, masekno wong sak. Kate nak diarani wajib wong liya kudu nglakoni. Ternyata wong aki-aki mboten. Nah. Mane masyhur ning karangane murid-murid Sayyid Muhammad, Sayyid Habib Zain. Nanti beliau dijajokkan. Gimana kalau kita ngaramno rokok? Jawab Sayyid Muhammad, wong Islam sing fasik kuwi akeh. Nak rokok diharamno malah fasik kabeh. Perkara rata-rata rokok. Jadi kadang-kadang ulama mau muni haram karena fasik liyane wis akeh malah mbok tambah fasik. Tambah fasik kabeh. Padha Nabi kadang niku siwak ku penting. Nabi nek ana wong mangan bawang niku ora oleh maro masjid. Man akala sauman fala yaqrabanna masjidan. Wong sing bar mangan bawang mentah kok maro masjid kuwi Nabi diusir. Mergo masjid gone malaikat, malaikat itu nak bau ra enak iku. Ora seneng. Termasuk rokok kan. Dadi wong bar rokok ora oleh maro masjid. Lah kan yang fasik beneran ora kepengin malah dilarang. Malah repot ora dimafhum. Aman saya kita bedai. Itu begitu Nabi. Terus Nabi ngendikan, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Umpama aku ora kuwatir bebani umatku tak wajibno siwak. Tapi saiki wong salat tanpa siwakan sah ora sah? Sah. Tapi Nabi tetap ngendikan, cek mentalane. Pangeran kok iki abab sing. Lah itu kan
Terus kemudian ulama istihad seperti itu. Ya pokoknya seperti itu. Hukum isu wae ngono iku ora kena diterangno. Nabi itu nanti qiyamul lail hari pertama sampai keempat bareng makmum kata gak qiyamul lail. Kata beliau kalau saya qiyamul lail saya imami nanti dikira wajib. Nah dikira wajib gue ora kuat. Nah ora kuat dadi dus. Jadi ini pertimbangannya para ulama. Terus uang itu kudu minimal sampean niru kula lah. Kadang-kadang ono ki ekstrem. Aku mau nekani walimatul urus, lanang wedok kumpul, bojone kiai lah do macak. Lanang wedok kumpul mari haram, terus sing dibojo elek mari ngenes. Macam-macam lah. Acara resepsi ku rak pertunjukan yang paling mengenaskan to. Sampai kanca kula niku paling ra seneng silaturahim. Tak takoki kenapa kira seneng nekani resepsi lho ya Gus. Sing semangat sing bojone ayu, bojone elek koyo kula ku masyaallah. Itu ajang keharaman. Siji kula roh wong sing bojone ayu iku kepengin kecewa di bojo elek. Lho ngono kancaku jek ngenyek. Bojo elek kok mbok gawa iku. Mulane kanca-kanca kula nak darani rabi ku piye Gus, pokoke sing pantes dijak buah, maksudnya dijak resepsi. Dadi ukuran bojo iku sing pantes dijak resepsi. Oke, dalam sisi itu haram. Tapi piye-piye kita itu wong sibuk, ajang silaturahim ketemu kanca dulur ya pendak ana resepsi. Maka kita yang ngomong ya, nak ndelok bojone wong nemen-nemen itu haram. Ora nemen yo haram ben padha. Ngono mbok mafhum. Ora nemen ra apa-apa. Utek elek jenenge. Tapi ana sisi kebaikan yaiku silaturahim. Dan kiai-kiai kita ya udah biasa resepsi, ya wis kowe menengae wae. Tapi nak nang kitab bajuri jelas silaturahim walimatul urus wajib kecuali terjadi haram. Contohnya ikhtilatir rijal wan nisa. Kalau terjadi ikhtilat maka hukumnya haram. Iku dari kitab bajuri. Tapi mulai dhisik Imam Bajuri sak terus iku nak resepsi udah teko. Ya muni haram, nak teko ya teko. Mbah lah haram kok teko. Ya teko cung haram yo haram. Jadi ya teko haram yo haram. Karena tadi ada sisi silaturahim. Yaitu mang ulama, kayak kula jagungan mbek ruhin kadang ngrasani wong haram. Tapi kowe golek jagungan sing gak ngrasani wong ya ora iso. Wis tetep mesti ngrasani wong. Malah nak ngrasani mukadimah iki ora ngrasani lho. Ngrasani kok ana mukadimah iki. Iki ora ngrasani lho. Cuma pancen tenan dekne nak diutang ra bayar. Tapi menurut iki gak ngrasani. Mukadimah yo ono. Ya udah seperti itu. Makanya nggih cara kula dadi kiai niku kudu tenanan. Ini kula cerita nggih ben sampean untuk barokah Imam Ghazali. Imam Ghazali itu pernah cerita kitab yang terakhir dikarang beliau jeneng kitab Minhajul Abidin. Setelah itu beliau tidak ngarang lagi karena wafat. Itu beliau cerita pentingnya uzlah. Uzlah itu nyepi, gak usah kumpul wong. Mergo tiap kumpul wong mesti maksiat. Ya mau kalau bolak-balik nyontokno, kowe kumpul wong elek ngenyek, bocah kok merongos elek. Kumpul wong ayu syahwat. Ngenyek yo haram, syahwat. Kumpul wong melarat kowe ngenyek, wong kok melarate ngono nyepelekno. Kumpul wong sugih keto mak arep-arep dikek dhuwit. Haram. Kadang-kadang kiai sing ikhtiar kan terus kancanan wong elek-elek tok. Rumangsane luwe apik. Kancanan wong elek yo dosa padha mesti ngenyek. Lah misale ngene, kula ora ngrasani Gus. Kula ki nate bantah-bantahan. Lha kok gelem kancanan elek. Ora kancanan elek kan gak sahabat, Gus. Nek wong ayu kan sahabat. Lah kuwi darane elek iku wonge ora trimo. Iku yo ngenyek. Mergo dekne ngomong ngene, elek Gus, ora ngarah wong sahabat. Lho nganti wong wedok diarani gak mungkin sahabat iku tersinggung to ora? Gak wong wedok di statusno wong liya ora bakal napa? Sahabat itu tersinggung to ora kira-kira. Kulo mboten darane elek Gus. Lah kowe kok wani ngancani? Mergo ora ayu Gus. Nek ora ayu kan aku gak sahabat kan dosa. Kira-kira wedok mbak arani ra nyahwati tersinggung to. Enggak jawab kowe. Lha iku yo dosa ngenyek wong dosa ta. Angel ning donya ku ya angel. Nah makanya ketika Imam Ghazali ini kisah nyata, ada ulama Libanon, Lubnan, kalau bahasa Arab daran Libanon, Lubnan. Itu karena banyak bid'ah di kampungnya. Cara orang bid'ah itu tentang monokromo nih bid'ah wis bid'ah tuh dia munggah, bukan gunung kidul, gunung di pokoknya munggah gunung.
Dekne itu saking kepingin menjauh dari haram karena tiap jagungan itu mesti ngerasani wong, mesti ada. Padahal dhisik ora ono dangdutan dereng enten. Terus akhirnya dekne mangan suka. Ini suka tenan, suka terus ngombene saking langsung ke sungai. Ternyata yang di kampung sini dipimpin orang bid'ah. Karena orang solehnya mire, maka di sini dipimpin orang yang tidak soleh. Sangka dipimpin kiai, mungkin sudah dipimpin PKI. Sangka dipimpin kiai sing mestine nganggo sunnah Rasul, dipimpin kiai sing nganggo sekuler, nganggo bid'ah. Walhasil akhirnya ning dhuwur gunung diparani mbek ulama-ulama. Sing do ngipi ketemu Nabi delingno, kowe ku ninggal umat Nabi dipimpin wong bid'ah. Mulane kula suwun kanca-kanca teng mriki kowe kudu yakin aku iku saleh. Setidaknya kepengen saleh. Karena itu tadi. Misalnya saya sebagai wong alim gak mulang, aku gak kepengen mulang, mari riya, mari ujub, mari ra ikhlas. Tapi kok akhirnya sing mulang wong sesat. Ketika orang soleh tidak tampil, pasti ruangan ini ada yang mengisi dan itu bisa orang dolim, orang fasik. Akhirnya diparani oleh ulama sing lebih senior. Ya akal hasis. Kalau si apal takbire, taraktum ummata Muhammad baina aidil mubtadi'ah. Kamu meninggalkan umat Muhammad dipimpin orang-orang bid'ah. Saiki saya ingin bedheki saiki. Statusnya wong iki menghindari dosa ke gunung apa membiarkan kerusakan baru, yaitu membiarkan umat dipimpin orang yang tidak saleh. Dadine uzlah iki haram apa malah halal? Haram karena meninggalkan umat dipimpin orang bid'ah. Mulane kabeh wong alim seneng mulang. Pamer-pamer sithik nek kepeksa pamer, asal ana sing dipamerno. Sale alim. Lah nek kowe ora pamer ora krana ikhlas sampe pamer opo. Wong mulang yo angel tenan. Jadi ini ada perhitungan. Dia ada napa? Perhitungan. Mulane paling angel ngukumi barang mutasyabihat. Mulane ki jogeman kalau kiai kowe gerakan pecinta rondo kowe aja gedhe. Misale ana kiai ngandani rondo ayu, mbok arani senengan atau demenan. Engko nek ana kiai sing ngandani disenengi wong fasik, desa rusak. Rondo digo apelan wong fasik. Engko sing apel rugen kiai kok apel. Yo repot lho apele rugen bareng gak dakwahi. Dakwahi wong rondo suwe-suwe ora apik. Nek ambek wong fasik ora apik. Maksudnya bendekne nyimpol. Ya sembah kono lah. Tapi kok aja men delok sisi nak iku dosa. Engko nak diwapeli wong fasik malah panjang. Ya itu penting, mulane kadang-kadang pengeran ngangkat wali-wali sing cara zahir kancanan wong fasik-fasik iki ora usah kaget. Lan kula niku syukur be pengeran teng Indonesia wong alim nggih kuwata, wong alim syariat nggih kuwata, wong alim sing rada jadah ngumpuli wong bulet-bulet nggih napa? Kathah. Karena kita memang ilmunya banyak. Indonesia itu luar biasa. Golek wong alim piye wae lengkap. Sing alim urang pondok kowe kuwata, sing alim politik kuwata, sing bulet ge kuwata, sing zigzag ge kuwata. Jos ora Indonesia iki jos. Mun sing kepleset yo nggo ora kathah pokoke. Karena tadi ketika umat ini dipimpin orang tidak jelas, ini kita juga repot. Mana taraktum ummata Muhammad baina aidil mubtadi'ah. Jadi misalnya ono kiai kok penggaweane ning Beringharjo ning Malioboro yo keben. Ben ono wong saleh ning kono dadi malaikat tuh didelok kok ono sing wiridan. Ora kok kabeh dolanan. Tapi ning kono kan katut wong fasik, wong saleh dilindungi pangeran terus ngono wae kok angel temen. Pernah Abu Darda itu tiange khusyuk. Tukaran mbek Muawiyah. Muawiyah niku tiyang gubernur Sam. Zaman itu belum presiden gubernur. Abu Darda nembak Abu Darda. Saking mangkele mbek Muawiyah karena debat menyangkut riba. Debatnya perkara riba. Muawiyah itu ada bentuk riba yang dia karena mungkin beda pendapat enggak dikategorikan riba. Sama taruh detailnya. Kata siapa? Abu Darda tadi itu kategori riba. Tapi bukan riba yang rentenir enggak. Kali itu musmaleh haram kalau yang rentenir. Yang nyerempet kayak iya kayak tidak. Akhirnya si Abu Darda sumpah saya tidak akan menempati bumi yang ada pemimpin seburuk Anda. Jika dia keluar dari Syam. Keluar dari Syam, lapor Sayyidina Umar. Ya Umar, saya tidak mau hidup bersama dia. Karena dia pemimpin dolim. Saya tidak mau dipimpin orang yang dolim. Juga tidak mau di wilayah tertentu yang pemimpinnya. Tapi apa jawab Sayyidina Umar?
Jari Sayyidina Umar, kamu itu salah. Justru daerah dolim kudu ana wong sing koyok kowe. Ben ora seragam kabeh. Dolim ayo balik. Paham ya? Paham ya? Jadi tidak apa-apa, misalnya adalah daerah tertentu fasik, daerah tertentu terkenal banyak macam-macam, itu dia buka musola nih. Gak apa-apa sing jamaah wong rodok penggemar wis ora masalah. Ya sabar-sabaran kowe sing katut apa kono. Dadi tiap dina tuh ya muqallibal qulub sabit qalbi alati. Ya uji nyali napa? Uji napa? Karena logika fikih yang terbangun adalah jika nahi mungkar itu wajib. Saya ulang lagi, nahi mungkar adalah wajib. Kowe kenal lonte ora gelem, kenal maling ora gelem. Kenal wong sing LP ora gelem. Oleh nahi mungkar iku kapan wong kenal wae ora gelem. Narbiyah umat Nabi wajib, kenal ora gelem. Oleh kapan wae bina umat Nabi? Oke, dari segi itu wajib bina, wajib kenal karena itu proses membina. Tapi ada logika, bagaimanapun itu mazalah nggone kepleset. Saiki hati-hati ku oleh ta ora? Ya oleh, wong kok bertaruh, wong kok ya nak londene wis tuwa elek, nak wayu menarik, bojomu ning omah elek. Ya nak kowe sing katut, nak kono sing katut ra apa-apa, kowe sing katut. Itu juga boleh karena orang boleh hati-hati. Itu yang paling angel dalam bab fikih karena bina umat ya wajib, jaga iman, jaga selamat itu wajib. Lah terus pasif piye Gus? Ya ora ono pasif, pokoke ngono. Kok pas-pasan ya ora usah ngono, pokoke ngono. Ya itu ila yaumil qiyamah, itu menjadi pertanyaan ila yaumil qiyamah. Itu semesti antara kita tetap bena aidil muqtadi'ah, kita kumpul orang banyak yang macam-macam. Karena kalau kita tidak ada di situ malah dunia rusak. Antara ya sedikit menghindar karena kalau kumpul rawan katut. Ya itu ila yaumil qiyamah pertimbangan kita sampai seperti itu. Dan itu tidak masalah karena mesti dunia itu wabina rumah ada yang kayak iya, kayak tidak. Itu tadi misalnya kancanan rondo, ayu. Antara niki bina bin dadi wong soliha, antara niki katut. Ya nak katut gelem mbok wae ora apa-apa, tapi nak terus bulet. Kowe mbok ngebaro total yo dosa, nak sing dekati wong fasik terus saya iku dadi aset bandar narkoba. Terus cah itu iku alasane nek takoki pangeran. Nek kowe dadi pengedar narkoba lho. Lah agar kiai nggih ngedo iku lho. Sing marah ki bandar narkoba. Nggih Gusti ki kiai-kiai iku salahno. Ora lara kene to. Terus ki piye jawab Gus? Wong ngerti ngono tak kancani. Ayo ra iso ngono. Wis kliwat ning akhirat wis bar. Lah itu makanya al halalu bayyinun wal haramu bayyinun mesti wa bainahuma umurun mustabihat. Bainahuma yo mau kaya iya penting ngancani go bina. Ya kaya iya wajib ngeduwi ben selamat. Wis ngono ila yaumil qiyamah seperti itu. Ya wis makanya Allah damel wali macam-macam. Ono sing ngamen kancanan wong fasik wae ben ya nak menawa ana tobaté. Ono sing wong ngindari wong fasik kuwatir katut. Muga masyhur itu ono wali resmi biasa mulang ning pondok, biasa pengajian. Ya mau kula nate cerita teng mriki. Kula ngeten iki diceritani kiai-kiai. Hasil singkat cerita niku ana kiai sitoke sing tukang kancanan wong mabuk-mabuk ning warung-warung. Terus kiai sing sing resmi mau ngipi ketemu pangeran Gusti sing ngancani kula teng swarga niku sinten? Dijawab kiaiku ya. Bareng diparani ning kampung iku kiaiku pas ning warung itu terkenal jual bir, jual macam-macam. Sampai dia balik kanan, gak mungkin kancaku di swarga kok kiai potongane ngono. Pas balik kanan diceluk. Ya Aba Yazid, betul saat teman Anda di surga. Tanpa omong-omongan. Wah, jebule wong iki tenan. Terus kenapa Anda berteman orang-orang fasik? Aku ora tau ngombe bir atau ngombe narkoba. Aku ngombe banyu putih, mau awakku tok. Sing separuh wis tak tobatno saiki ning masjid. Saiki separuh tugasé kowe nobatno. Wah, bingung. Kiai resmi kok nobatno. Tapi tadi yang wali resmi tadi ya wali tenan. Ya Allah, jika saya wali Engkau maka siapapun yang melihat wajah saya langsung kepengin tobat. Ya semua, wes saiki anak buam kon delok raiku. Engko ora tobat. Delok raine tok langsung tobat.
Gue keramat ketemu nopo keramat. Nak ngono ya sumpet. Ya itu tadi karena kita apapun menjauhnya kita dari dunia mungkar, seorang lagi ya, apapun menjauhnya kita dari dunia mungkar, tetap kita menyisakan satu hukum fikih nahi mungkar itu wajib. Lah nahi mungkar dimulai dari kenal. Iso ngandani ku nak kenal. Ora kenal kok iso. Nak bapak nggih guyonan ngeten. Kiai sing ngene iku hak iku kaya santri utawa siswa. Ada satu kelas siswanya itu 20. Sing gak teko 2, berarti sing teko pinten? 18. Sing ora hadir 2. Biasanya guru kan ngamuk. Gak ngregani wong, tak rewangi mulang tenanan jebule ora teko. Gak ngregani wong, tak rewangi meninggal pekerjaan jebule ora teko. Kan aneh. Sing 18 ini kan orang hadir malah sing diamuk. Mulane jare bapak, muridnya kudu protes, Pak. Sing melanggar iku mboten enten teng mriki. Nak ngamuk ngentosi tiyangu. Sing teng mriki iku sing teko sekolah. Paham ya? Padha. Saiki sing tukang maling, tukang zina ku ning dalan-dalan. Ana kiai muangkel fenomena banyak perzinahan. Ngamuk ning nggon ngaji. Zaman akhir akeh wong zina, akeh wong maling. Mbah sing teng mriki nak ngandani nggih sing terkait. Paham sing kula maksud logikane. Tapi aja jerok-jerok cerita ilmu juga dadi fitnah. Seneng fitnah. Pokoke ilmu ora usah dadi fitnah. Pokoke mau kowe juga selamat yo wajib. Lah kowe ora ora selamat, maka wajib menjauhi. Tapi nek ana wong yakin selamat mareki ki aja suudzon. Piye-piye ana potensi proses tarbiyatul ummah, membina ya wis ngono wae. Lah pasti piye ora ono pasti pokoke ngono. Ya wis ngono, ya wis ora ono pasti pokoke ngono. Mane kata cerita teng Indonesia itu ngoten niku wali kados Sunan Ampel, ya wali kados Sunan Kalijogo. Semanjane wong bulet-bulet. Sampai akhirnya kudu gawe wayang, gawe gong. Ya kan masyhur itu. Kalijogo saking kene dakwah teng daerah Pajang, daerah mriki lah, mulai Pajang daerah mriki. Wis ragen napa dugi mriki-mriki. Sampai gawe wayang Tengul, wayang wong. Sunan Giri gak trimo iku haram gawe patung. Wong nak gawe patung ku sok ben dikon ngekeki nyawa. Sunan Kalijogo rapati tau ngaji mantan preman dadi wali. Ngaji faslun ya gak pati tau ngaji. Walhasil akhirnya di tengah-tengah mbek Sunan Kudus sing luwih alim luwih senior ya sing ngene ae. Wayang iku dipeyokno wae terus dadi wayang kulit perkarane nak wayang Tengul iku patung. Tapi nak trepes kulit itu ora kena dikeki nyawa wis banyak kabeh. Wali kula nate sowan teng kiai niku kiai alim dikeki hadiah mebel lemari saka Jepara. Niku gambare iku manuk bangun. Wapi, wos wapi tenan ukirane manuk tapi gulune iku protok. Perkarane pas teko langsung diketok mbek kiai. Pas gulune tok ya sithik nek diketok. Nah takok ya kok diketok ya. Mergo ben ra urip. Nak ra diketok kan nak ra diketok kan asumsine kan kono ngekeki nyawa kan nek keketok ngene kan gak iso. Lah ngetoke kok sithik wis mati jam. Mergo nek dibuak kabeh ukirane elek. Paham nggih? Nek dibuak kabeh yo dene yo kepengin di lemari larang dadi mau digraji ngangge graji besi cilik. Butuhe wis apa? Lah kok sithik, Mbah? Wong sithik wis mati. Wah, curang ya. Ya kok wayang kulit itu es penyet. Penyet itu urip ta mati? Mati. Nak Tengul lah ijek. Wayang wong niku ora ijek fisik. Jadi mulai dhisik ku ya fikih ku ya setia kali. Dadi ya mulane kula niku pinter ngakali fikih dhisik ya sono. Wali songo ya wis saged ngrekayasa sapa? Ngrekayasa apa? Fikih. Ya pancen ngoten iku wong. Dadi wong kudu iso ngaji. Mulane kula suwun nggih sampean kudu ya pinter ngaji. Hukum niku macam-macam. Sementing barang maksiat tetap maksiat ila yaumil kiamah. Cuma ana wong proses nobatno umat Kanjeng Nabi.
dengan berbagai metode. Gue kok kecangkeman. Masyhur itu ada sahabat yang masih punya adat nyolong. Pamit Nabi ya Rasulullah sama wa Islam tapi jenengan ojo ngelarang kula nyolong. Dari Nabi sementara salat sing sregep. Bareng Nabi wong iku miri ada sahabat yang protes ya Rasulullah kenapa engkau enggak tegas melarang dia nyolong. Dari Nabi dawe sayanha binakul. Engkau anggar sering sholat tak suwe-suwe gak nyolong diri. Ya karena orang itu bertahap, semua kebaikan itu bertahap. Tapi Nabi gak pernah mengatakan nyolong itu halal. Mau tidak melarang saat itu. Beda loh yang mengatakan halal sama mau tidak melarang saat itu. Jadi beda. Ono wong Islam pamit Nabi buatin zakat, Nabi dia mental. Ya sementing gue Islam. Ketika Nabi diprotes, kenapa engkau tidak menyuruh dia zakat? Nanti kalau Islamnya sudah benar akan zakat sendiri. Jadi yang haram tetap haram ila yaumil kiamat. Cuma orang mendesak gue kecangkeman munamuni. Paham ya? Lagi kadang sekarang tuh terlalu ekstrim, semua redaksi itu terlalu ekstrim. Makanya masyhur itu Rasulullah itu figur yang luar biasa. Ketika ada orang Arabi sholat, dia omong-omongan. Dia omongan mbek kancane. Jadi pas sholat Nabi dia kenalan sama tiang putih. Oh kalau tiang mriki ini santai. Omong-omongan. Oh kabeh sahabat nyentak bar sholat, wih sholat omongan rasa ini. Tapi Nabi itu pinter. Setelah sahabat ramai itu ada apa ini ya Rasulullah sholat omong-omongan. Si Arabi tadi digandeng oleh Nabi. Nabi oleh ngendikan lucu, santai. Ya Arabi inna hadi sholat munajatun. Ya sholat itu pancen ngomong-ngomongan tapi ngomongnya di pengiran aja. Ya ngomongnya apa? Pengiran aja. Because sholat itu munajah ma Allah. Ya ngomong-ngomongan tapi di pengiran. Nak omongan di manusia orang usah. La yasluhu fiya kalamun adamiyun. Berhubung sholat itu ngomongin mbek pangeran ora pantes, ora layak digomongan mbek bani. Ini jare wong Arabi tadi. Fa wa ma wajadtu mualliman ahsana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa wa ma ghadibani wala naharoni walan taharoni. Demi Allah, beliau tidak menyentak saya, tidak memaki-maki saya. Beliau hanya ngendikan inna hadhi sholat munajatun la yasluhu fiya kalamun adamiyun. Jadi Nabi ya enak wae ngendikan. Iya cuma njen salat iki ngomong-ngomongan, tapi ngomongnya mbek pengen. Yo, dadi rasa ngomong kabeh. Ora rasa. Baleni salat mboten Nabi ya. Mbok mate kok sedo keren, padahal Nabi ini ngoten. Ora roh. Niku jenenge evolusi. Dadi Nabi ne bijak kena umate wis rapati napa? Ya mergo kurang ilmu, rata-rata ora bijak kurang apa? Kerengnya didisikno. Jadi kita ini itu terus belajar ya, nopo terus nopo. Meskipun hal-hal yang mungkin kita duga dulu itu kontroversi, tapi sekarang itu kelihatan penting. Saya di Matolek Kajen itu pernah disuruh jadi narasumber fikih. Itu saya bilang begini, kamu masih muda harus belajar fikih yang luas. Termasuk kemungkinan sholat jenazah itu boleh jenazahnya di belakang. Meskipun itu aneh dan tidak perlu kamu lakukan karena kamu dianggap aneh. Tapi itu zaman Imam Nawawi yang ngarang Majmu' sudah dibicarakan. Jenazah di depan itu syarat sah atau adat. Mulai dulu lama bilang hanya adat. Hakada wajadna dzalika salafan wa khulafan. Panjen kita nak nyolati jenazah normalnya jenazah di depan. Tapi itu hanya adat. Enggak bisa kamu katakan syarat sihah syarat sah. Fa'inal janazata laisat biman ziratil imam. Karena jenazah itu tidak imam, kenapa harus di depan? Ayo kena mentah kan. Saiki jenazah kok ngarep alasane opo? Ora imam kok didakok. Ngarep. Berhubung ra imam kok buri ora apa-apa, ora imam kok kudu kok ngarep. Ya tapi ora usah mbok lakoni. Ora usah. Tapi ini tetap penting. Sekarang kelihatan penting dalam konteks Arab Saudi. Itu ada di kitab Mahali, saya mencari nanti di kitab Mahali. Kitab Mahali itu di atas kitab Fathul Wahab. Biasanya kalau dalam pondok itu kan kastanya kan Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab terus Mahali. Saya termasuk pengajar kitab Mahali. Jadi kan bantah aku ya iso mbok ukur ilmumu. Misalnya kene takrib aku wis ning Mahali. Iki ora urusan sombong, nek bantah ukur dhewe mau mergo takrib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, Mahali. Kena bantah ya ukur maksudnya. Ukur bar liwati mau. Bareng lewati Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, bariku kowe golek aku.
Ayo Gus bapak ya debat gak apa-apa. Itu di kitab Mahali diterangkan. Ketika seperti itu kita hanya mengatakan jenazah ya sudah di depan. Memang seperti dulu ya seperti itu jenazah di depan. Tapi kamu jangan meyakini harus di depan karena fainal jenazah laysat bimanzilatil imam. Jenazah itu tidak imam. Sekarang terbukti dalam konteks Arab Saudi. Dulu ketika saya kecil itu sering diceritani bapak saya yang haji. Kalau tiap maktubah itu ada jenazah yang dibawa ke depan untuk disolatkan di masjid haram. Paham ya? Jelas ya? Kita sepakatkan di sejarah seperti itu. Sampai ada tragedi yaitu ada senjata senapan laras panjang dibungkus ala nopo jenazah kemudian dibawa ke depan. Ketika pas disolati para teroris ini mau menggunakan senjata itu untuk nembakin nopo jamaah. Itu peristiwa tahun pinten ya 7 berapa 78 atau 82 pokoknya pernah itu terjadi. Pernah atau dengar sama cerita ya? Terus sekarang di Arab Saudi tiap maktubah yang nate haji, nate umroh, tiap maktubah ada sholat jenazah enggak? Enggak, sama jawab saja. Ada kan? Sekarang tuh, ada enggak? Ada. Jenazahnya di mana? Enggak di depan apa di belakang? Di belakang, tetap di kamar jenazah. Aku tuh eling Imam Nawawi, cek mandi nih Imam Nawawi. Tapi ning Indonesia kira usah ngono. Jenazah pe gaya pisan kok ngarepe kok putus kok mburi. Wong Indonesia kan enggak mendesak untuk black. Dadi mosku dadi mudin aja lakoni dosa gede. Mesti dalam konteks Indonesia ora usah. Tapi secara ilmu kowe ngerti nak jenazah ora imam. Mulane ra kudu kok ngarep. Paham ya? Bukti lagi salat ghaib. Jogja sama Surabaya timur mana? Timur mana? Ketika Pak Hasyim kapundhut di Malang atau di Jakarta, orang Aceh boleh nggak nyolati ghaib? Kan jenazahnya di belakang. Jadi ini pentingnya ilmu. Pokoknya ilmu kamu percaya saja kalau jenazah itu tidak imam. Cuma kalau adatnya di kampung kita depan ya di depan. Ya sudah gitu aja, enggak usah. Terus kowe saking gobloknya, ini syarat sah, kalau nggak begini nggak sah. Jahil anta berarti, bodoh. Paham ya? Itu biasa aja. Paham ya? Pemenang mau kepala kok, nanti dari Mustafa Gegeru. Nak sirah itu tempat di, nak tempat utara masalah. Enggak sih nih di Mustafa gue. Gitu loh, mesti gitu ya maksudnya. Nah kan? Loh, ada Mustafa aja gak terima kata sih gitu. Nah, datang lagi sirah tenggelar gitu. Apa separuh-separuh? Lanang itu. Kan lanang gitu. Gitu. Oh, gitu loh. Nah, sampean lanang. Loh. Nah, teng daerah kula lor kabeh. Mriki alhamdulillah wonten lor wonten gitu. Nah, lor kula ya ora masalah. Karena ora imam wis. Ya tapi sing fanatik nggih kuwat. Kula niku wis kiai ini bolak-balik nak tenggene daerah kula nggih enak lah masih banyak orang alim. Nah, wonten. Kula nate nyolati jenazah sirahe ku ning lor. Keluargane kebetulan rada aneh, setuju sirahe ku ning kidul. Ya jenazah lanang. Ambek mudin tengen kula ora trimo. Kene mulai dhisik kiai kene ku luar terus kok aneh-aneh ning kidul. Jare keluargane, "Mboten kiai kula kedadak kidul." Nah, kalau calon imamnya, kalau jaga gurih, padahal si imami mengke kula. Aku terus omongnya, mpun tak yang lor tan kidul, wong kula kaul jenazah kok gurih, roh kemana terima lor bek kidul lagi. Dan bisa nanti jenis Gus Bak, mpun sami napa. Mana ada terima sholat lor bek kidul, semua jenazah kok gurih, aku roh kaulnya. Pak, menang deh. Saya mulanya kita bantah aku ngenteni mau ke takrib, mungkin Fatul Wahab terus Hali. Bariku boleh ikut loh. Mohon Gus imbang, mari berdebat, no.
Tapi yang ngaji mahali khatam bolak-balik becek latihan ya kamu. Jadi ilmu itu tetap penting meskipun tidak harus kamu lakukan karena kalau kamu lakukan jadi fitnah Rasulullah pun tidak senang karena fitnah itu Rasulullah tidak senang. Jika kalau kamu melakukan itu di Indonesia maka hukumnya fasik karena Anda menjadikan fitnah. Tapi kamu harus tetap yakin bahwa jenazah di depan itu tidak syarat sah karena dia tidak imam. Soal ngelakoni tapi rasa kecangkeman itu syarat sah. Buktinya sekarang di Mekah kabeh jenazah ditakoni kamar mayat padahal ada sholat jenazah. Karena kalau ditakok di depan iso bayangno kan ruwete musim haji. Ruwet ora? Indonesia kan gak ruwet. Wong imame dadi lakon yo pasiku, mayite dadi lakon pasiku, dakok guri kan ya sakake kan. Jadi wong kudu mikir karena nanti kalau jadi fitnah haramnya itu bukan karena apa-apa karena ini jadi nopo. Cuma kamu secara ilmu tetap yakin kalau itu tidak syarat sah. Ya, kamu harus yakin secara ilmu tidak syarat sah. Piye gak imam. Oh bolak-balik nyolati jenazah. Kadang yo ono sing fanatik nak wedok iku para gogong gitu kan. Nak lanang iku para sirah ya dekati napa jenenge? Ndek. Apa bunda? Nak sing fanatik ngoten, ana imam jenazah iku wedok. Lah imame iku menawa imam kadang kiai sepuh wis ra mikir ngermaju. Ini dicekel di benerno. Nah aku mboten nate kan sebab karep-karep. Lalu nak sing imam fanatik tak kok. Kan kadang nak kiai top kan kok diliyo desa kan gak paham. Niki lanang napa wedok. Jalur bah. Ngatur posisi wae napa dekati napa. Wah, udah nak wedok dekatnya mungkin. Boleh kenus. Lah kan tahu dadi imam lho. Terus sampai jam mati di salati rukin. Pino tenan yakin ya. Lah sing jalur ora sepuro ora mesti di sepuro pangeran lho. Kula niku mun gadah jatah ngimami kathah wonten tiang-tiang sepuh sing wis wasiat ana mati sing nyolati Gus Bae kula niku wong-wong ngel-ngel wong tenan wasiat kok eleke ngono. Ke alasane jare wong hafal Quran ngalim iso nyafaati kula niku entuk akeh. Nate teng pandangan niku wasiat ngoten ono iki sepuh itu kula sing imam gara-gara wasiat. Wasiat elek iki jare wasiat ngel-ngel wong. Tapi kalau teng omah nggih kepeksa. Nak parah kena ado buatan. Jadi paham ya, jadi ilmu itu di atas segala-galanya. Karena ini kita butuhkan. Andai kan tidak ada ilmu itu dicetuskan Imam Nawawi, maka dalam konteks Arab Saudi setiap jenazah harus di depan kayak apa susahnya. Musim haji jenazah dipaksakan ke depan. Padahal yang mati banyak, misalnya kasus Mina, kasus nopo terowongan, kasus nopo kering. Coba tanyakan yang haji-haji saat itu ada nggak jenazah dekat Sudes? Ada enggak sama jawab saja. Enggak ada di belakang tetap di kamar mayat itu saya sering ditanya sama anak-anak. Lalu caranya sah gimana? Saya tadi kita butuh yang punya Imam Nawawi. Memang dari awal jenazah itu tidak imam. Meskipun kita tidak akan melakukan itu di Indonesia, jelas benar mari fitnah. Tapi apapun kita sering melakukan itu di Indonesia, jangan yakin itu syarat sah. Makanya ilmu itu harus di atas segala-galanya. Mane ilmu nomor siji fa'lam annahu la ilaha illallah. Ketika Allah mensifati zatnya termasuk yang dikenalkan apa? Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama. Allah itu zat sing mulang. Jadi mulang sifatnya Allah. Mane ulama kudu seneng mulang. Allah mensifati zatnya itu alladzi 'allama, zat yang mulang. Artinya apa yang diperkenalkan adalah Nah sekarang banyak kiai itu lebih senang ibadah timbang ilmu. Itu ya jane rodok musibah saja nih. Tapi timbang dene rapati iso ilmu ya tok ibadah. Mau fatwa melengkar malah ndak karu-karuan. Tapi sebetulnya ilmu dengan ibadah itu harusnya dulu ilmu. Karena ilmu ini penting, yang mengawal ibadah itu ilmu. Karena itu sudah kaidah. Karena setiap amal diberi ilmin wa amaluhu mardudatun la tuqbal. Amalnya juga diterima. Ya tapi saya berharap Allah Rahman harus semoga tetap ditampa sekeliru-keliru lah. Tapi tadi kamu harus punya kematangan ilmu yang mantap. Piye-piye nak jenazah iku ora imam, eling-eling jenazah iku. Sehingga kita mudah menganalisis kenapa jenazah di Surabaya orang Jogja boleh sholat, jenazah di Jakarta orang Aceh boleh sholat. Padahal jenazah di
karena memang awalnya jenazah tidak imam. Mau selesai kan, artinya barokahnya ilmu tadi kita bisa mengurai sekian muskilat, sekian kejanggalan, paham ya? Meskipun itu tidak kita lakukan, paham ya? Ya sama seperti tadi iddah, yang butuh iddah itu nikah sohi, kalau tidak nikah sohi tidak ada apa iddah, karena yang jenenge iddah itu wong diceraikan suaminya atau ditinggal mati suaminya, maka iddahnya. Nah, padahal kata-kata itu tidak ada dalam konteks berzina. Nah, ya takrif iddah kan orang yang diceraikan suaminya atau ditinggal mati suaminya, maka untuk menikah lagi harus iddah. Nah, sekarang orang yang hasil hubungan gelap, terus takrifnya dia definisi ini. Maksudnya definisi ini, iddah adalah orang yang diceraikan suaminya atau diceraikan pacarnya atau diceraikan selingkuhannya. Goblok orang. Paham belum? Nah, iya definisi iddah itu kan mesti melibatkan suami sah, baik karena dicerai maupun ditinggal. Paham ya? Tapi kira usah terus fanatik kula nggih mboten, kula ya iso wae salah. Cuma kemungkinan aku salah mek kowe akeh kowe. Mulane sementara ya sanut ngono ae. Sampai ada bukti Anda lebih baik, lagi mencabut dukungan, lagi mencabut apa? Dukungan. Jadi eling-eling ya, pokoknya kalau suwun ilmu itu di atas segala-galanya. Mulanya sama juga kaget, nak Quran sekarang istilahkan kita ada Bani Adam, tapi apa? Dzurriyyataman hamalna ma'anu innahu kana abdan syakur. Terus tengene surat Yasin apa? Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun. Jadi kita-kita ini adalah generasi Nabi sinten Nuh. Sehingga kita dikhitabi Allah dzurriyyataman hamalna ma'anu, bahwa kita ini dzurriyyah wong sing ditampung ning praune Nabi sinten Nuh. Wa Qur'an ilinge sira Ibrahim ing Nabi Ibrahim. Sekolah nalikane dawuh sapa Nabi Ibrahim liqaumihi maring kaum Nabi Ibrahim. Dawe ubudu wa hawattaqu liqaumihi ubudu wa hawattaqu. Ubudu nyembah sira kabeh Allah ing Allah wa taqu lan wedi sira kabeh ing Allah. Manane wedi Allah khaufu tegese wedi sira kabeh iku bawa ing siksane Allah. Iki Imam Suyuti kuwatir wedi Allah, wong wedi ku nak ketemu kan melayu, misalnya wedi gerduwo kan melayu kok gerduwo. Lah iku wedi Allah ora kok terus melayu saking napa? Allah, manane melayu saking siksane Allah. Carane piye mlayune lewat melakukan takwa. Jadi justru takut Allah itu malah harus mendekat kepada Allah. Zalikum ta mongkon-mongkon kabeh khairan wa apik lakum kedhi sira kabeh mimma dibanding perkara. Antum kang te sira kabeh iku alih ing atase marupane min ibadatil asnami yaiku nyembah berhala. Ing kuntum lawana sira kabeh tak lamuna iku ngerti sira kabeh. Ngerti al khairu min wirihi saking barang apik min wirihi saking liyane khair. Manane iso bedakno di sing apik di sing elek. Innama ta'buduna mesti te nyembah sira innama ta'buduna. Angin pestine nyembah sira kabeh min dunillah. Kowe nyembah liyane Allah wirihi awsanan ing pira-pira berhala. Wa takhluquna lan gawe sira kabeh ifkan ing kedustaan utawa barang sing akhire bodoni. Manane takuluna tegese ngucap sira kabeh kisban utawa kadiban ing kebohongan. Anal awsana satemene pira-pira berhala iku syuraka iku pira. Syuraka Allah napa syuraka lillah? Lillah ya. Iku syuraka pira-pira mitra lillahi kedue Allah. Innal ladina satemene wong akeh tak buduna kang nyembah sira kabeh min dunillahi sange saliyane Allah. Manane barang utawa benda sing mbok sembah liyane Allah iku layam dikuna. Iku ora miliki sapa ladina lakum maring sira kabeh rizqon ing rezeki layak diruna. Tegese ora kuwasa kabeh rezeki entong rezekine sapa kabeh kuming sira kabeh. Fatahu mongko golek sira kabeh ing tawahi ing sisi Allah utawa saking sisi Allah. Kowe goleki ar-rizqa ing rezeki. Manane talubu tegese goleki sira kabeh ing rezeki mirusangi Allah. Wa abudu lan nyembah sira kabeh ing Allah. Waskuru lan gelem nyukuri sira kabeh lagu maring Allah. Ilahi maring Allah sarasan turjauna den balana sira kabeh. Bon iki masalah tauhid iki kula terangno nggih. Dados wong nyembah liyane Allah niku diistilahno Quran wa takhluquna ifka. Kamu bikin kebohongan, nggih kamu bikin kebohongan. Ngeten nggih dalam ilmu mantek Quran ya. Ilmu mantek itu ilmu logika Quran. Mohon sampean saya kita bedheki. 1 tambah 1 kan 2. Nggih, bener bener nggih. 1 ditambah 1 2 itu hakikat apa karena ada yang ngomong 1 tambah 1 2? Hakikat.
Tapi kalau 1 ditambah 1 dijawab 5, itu hakikat apa enggak? Enggak. Cuma ada saja yang ngomong seperti itu. Misalnya wong bodoh atau cah cilik. Cah cilik atau cah bodoh ditakoki 1 tambah 1 piro 5. Itu yang ngomong ada tapi hakikatnya enggak ada. Begitu juga Isa, Yesus, darani pangeran itu enggak benar. Tapi yang ngomong ada. Sehingga setiap kalimat yang salah itu istilah Quran itu iyaquluna illa napa kadziba. Atau istilah ning surat Kahfi kaburos kalimatan takhruju min afwahihim. Jadi kalau kalimat itu kok salah, kok dikatakan orang itu menjadi kalimat karena ada yang mengatakan, bukan karena kalimat itu menunjuk satu kebenaran. Tapi kalau kalimat itu benar, maka untuk menjadi benar malah gak butuh kalimat. Baik dikalimatkan atau tidak, tetap itu satu kebenaran. Misalnya begini, andaikan Allah tidak bikin manusia dan seisinya, Allah itu sudah Tuhan apa enggak? Sudah. Tanpa harus ada yang mengatakan Allah itu Tuhan. Makanya kebenaran sejati adalah Allah. Andaikan nggak ada manusia pun, Allah pun tetap Tuhan. Baik ada yang mengatakan Allah Tuhan maupun tidak. Tapi kalau berhala menjadi Tuhan, tunggu ada yang mengatakan, oh berhala itu pangeran, Isa pangeran. Ada yang mengatakan maka menjadi kalimat. Tapi ini menjadi kalimat yang salah karena hakikat Isa tidak Tuhan. Makanya disebut kaburos kalimatan takhruju min afwahi. Maka menurut Quran itu kalimat itu ada dua. Ada kalimat yang menunjuk makna hakiki, yaitu kalimat yang benar, yaitu 1 tambah 1 2. Allah adalah Tuhan. Itu kalimat yang benar. Tapi perlu dicatat, kebenaran itu tidak butuh kalimat. Sehingga andaikan Allah tidak bikin manusia dan tidak ada yang mengatakan Allah Tuhan, tetap secara hakikat Allah Tuhan. Paham ya? Tapi kalau yang mengatakan Allah 3, itu nunggu ada yang mengatakan Tuhan itu 3. Berarti ada yang mengatakan Tuhan itu 3, tapi tidak pernah menjadi hakikat Tuhan itu 3. Makanya ada yang mengatakan tapi gak ada buktinya. Disebut iyaquluna illa kadziba atau kaburos kalimatan takhruju min afwahi. Itu hebatnya Quran. Makanya kalau ada kesalahan itu pasti karena ada yang mengatakan. Bukan kesalahan itu barang yang bisa wujud secara hakikat. Makanya ada ayat yang jelas sangat-sangat eksak. Ini ku ayat Qul ja'al haqqu. Barang hak itu pasti ada. Wa ma yubdi'ul batilu wa ma yu'id. Jadi wa ma yubdi'u lan ora tahu dadi kawitan. Apa al batilu barang batil. Wa ma yu'id lan ora tahu balik. Jadi barang yang batil itu enggak pernah ada. Baik enggak ada dari awalnya maupun enggak ada secara periode keduanya. Sama saya kita bedai, 1 ditambah 1 5 itu pernah ada enggak? Enggak pernah ada. Tapi ada yang mengatakan. Tapi kalau barang batil itu selawasnya enggak ada. Wa ma yubdiul batil. Barang batil itu enggak pernah bermula. Bermula saja enggak pernah. Enggak akan pernah lahir sampai kiamat pun enggak akan pernah lahir. Akan pernah terjadi enggak kalau Yesus itu Tuhan? Tidak akan pernah terjadi baik dulu maupun sekarang maupun nanti. Tapi yang mengatakan ada. Jadi disebut napa kaburos kalimatan takhruju min afwahi. Tapi kalau barang batil jelas ja'al haqqu mesti wa zahaqal batil. Barang zahaqo, barang batil pasti hilang. Mana nih hilang normalnya enggak ada. Meskipun yang mengatakan ada. Paham ya? Jadi kalau jawaban tak Quran, jare sapa barang batil ra ono. Sunggaran pangeran telu ya pirang-pirang. Maksudnya orang ngono sing mengatakan barang batil banyak, tapi barang batil itu tidak pernah ada. Paham ya? Mohon jelas ya. Jadi qul ja'al haqqu wa ma yubdi'ul batilu wa ma yu'id. Itu yang paling terkenal di bawah ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Pasti barang batil itu bersifat sirna, bersifat tidak ada, karena memang hakikatnya enggak pernah ada. Tapi yang mengatakan ada banyak karena kesalahan atau karena kebodohan. Menjelas, mengenai bola balik matur. Normalnya kabeh wong alim ku yo pinter balaghah, pinter mantek, pinter matematika. Karena Quran itu yo matematikane yo ono macam-macam ya. Semari bodoh terus dadi jimat. Maca Yasin kasihate iki, Tabarok kasihate iki. Dadi tobek terus. Ini kalau apa tersinggung ya biar tersinggung bias. Quran kok kabeh dadi napa?
Kasiat. Yang paling ekstrim surat Ra'd. Nah, ono mati ra mati-mati. Wacana surat Ra'd insyaallah langsung. Nah, itu menyisakan pertanyaan fikih, termasuk pembunuhkah seperti itu? Karena penyebab. Kalau nanti takoki dokter, Gus itu ada orang yang secara teori itu jelas mati kalau nggak dibantu infus. Itu kalau saya mencabut infus, apa saya pembunuh? Karena saya tahu kalau dicabut pasti mati. Padahal kalau nggak dicabut, ya 2 hari lagi mati. Cuma gara-gara saya melihat 2 hari itu kepanjangan keluarganya nanti bayarnya banyak, tak cabut sekarang. Padahal nggak saya cabut pun 2 hari lagi. Aku cabut, saya cabut dok, yang penting pokoknya cabut. Tidak saya tanya, saya ini kalau saya cabut sekarang membunuh apa? Pokoknya cabut. Karena memang Yus. Mulane sampai nak ana wong mati itu sangel mati ini kalau maca surat aja gelem yakin. Engko tetap ditulis pangeran. Orang ini lama enggak mati gara-gara Robin baca Ra'd tak cepatkan mati. Maka penyebab percepatan adalah Kiai A. Itu tetap ditulis, pangeran ditulis. Mulane kula termasuk kiai sing ra setuju. Nek ana mati angel wis ben angel kono. Gak usah wacana surat napa. Kula lho. Tapi nggih kathah sing macakno. Tapi nek kadang dijaluk anake kurang ya wis wacana ae suwen. Tapi kowe gawe perjanjian mbek pengen Gusti kula namung maca lho. Tetep terserah jenengan. Dadi tetep ya Allah kula tetep maca tapi terserah jenengan. Tetep lama ya gak apa-apa. Dadi ben gak tersangka napa. Yang paling repot masalah medis. Kula niku sampai sekarang tuh bingung nggih. Ada orang ya tadi bertahan kalau lewat oksigen atau lewat infus. Kemudian keluarga tidak kuat secara biaya atau medis mengatakan serono gunane tetap nanti mati. Nyopot itu termasuk pembunuh apa enggak? Ya kalau sebagai orang alim bertakwa isem, ya pokoknya aja copot semisal mati-mati. Karena kita secara fikih masalah kan kalau itu dicopot dan itu secara medis mengawal kematian, penyebab kematian kan ya tetap kita ini pembunuh. Tapi barang ini pembunuh, apa copot lah ya. Ya mati, wis tua, wis akut, wis komplikasi. Kalau kan kada santri ke dokter kada kalau sing ngaji kulo. Dok rasa takok ngono, pokoke penting aja cabut. Itu pernah di Al-Azhar itu jadi perdebatan. Ada mahasiswa itu. Zaman itu belum ada GPS ya, belum ada jaminan kesehatan. Itu kalau meneruskan infusnya itu 1 minggu itu bayarnya sekitar 70 juta. Nelpon ibunya, teman-temannya, ini diteruskan apa enggak? Jadi ibunya enggak usah diteruskan, saya enggak kuat. Tapi ketika para teman-temannya datang ke dokter itu enggak usah diteruskan. Ini pasti mati kalau enggak diteruskan. Kalau pasti mati ada yang tanggung jawab. Akhirnya nelpon ibunya, Bu, kita enggak ingin jadi pembunuh. Jangan tanya lagi ya. Pokoknya coba kes niku. Akhirnya udah delik. Delik akhirnya masih sesuai mau ambil dokter itu. Dokternya apa nyabut? Iku mati, ra dicabut ra ono sing biayai. Akhir kancane dihubungi do delik perkarane wedi. Sing cita kula niku pelakune mboten. Jadi di antara solusi ku delik maksud kula. Delik. Lho iya misalnya dicopot demi uang kan kamu tetap pembunuh. Takut bayar terus dicopot, kamu tahu akibatnya mati. Yang ngomong ahlinya, dokternya yang ngomong ahli kubro. Cara Mustafa ngalami ngono kan, mbok copot apa bubar wis misalnya. Copot. Cek druki mos kowe ngomong. Oh, roken urip yo penting ngawur. Yo delik wae cara kula ge. Delik wae. Tapi bareng delik gang 3 hari dikabari wis mati. Penting ra melok-melok. Ya ora takok dokter iku mau mbok copot napa mboten dok. Pokoke sementing delik. Karena memang fikih itu memang seperti itu. Fikih itu penyebab itu dihitung, penyebab itu dihitung. Makanya di fikih juga ada hukum begini. Fikih yo lucu kadang. Ana wong begal ning Sahara. Sampeyan delok teng Buhyatul Mustarsyidin, ada begal di Sahara di padang pasir. Oh jelas begal. Terkenal misalnya, ma'ruf bukan suudzon, terkenal dia begal. Kemudian dia sakit. Kalau dikasih minum 1 gelas dia hidup, kalau dibiarkan mati. Maka yang ngasih minum adalah menanggung dosa kebegalan dia setelah sehat lagi. Karena harusnya dia berakhir dengan mati, tapi menjadi hidup lagi gara-gara dikasih minum.
Mulane jare Buyatum Sakin haram besar ngasih minum wong sing nak urip kok marai fasadin fil ardi gawe kerusakan ning bumi. Mulane Sufyan Ats-Tsauri ku tahu ada aparat negara itu terkenal dolim. Saroti itu aparat negara. Ono sing nerjemah polisi tapi kan mesti polisi sakit polisi itu. Tapi nonton pokoknya aparat negara. Tidak sabut terjemah polisi, jadi tentara usah. Pokoknya saroti. Wae subuh niku terkenal dia tukang pungli, terkenal tukang pungli. Agar urip wis wong wis masalah. Jadi sebenarnya ora usah gugah, tapi ini wae salat subuh ora usah gugah. Pengiran dekne ra salat ora apa-apa, tapi nak tangi ngrepotno wong sebenarnya sore masyhur sebenarnya sore fatwane nek ana wong dolim turu ora usah apa. Kalau eling bapak, riyen kan sering teng Sunan Bonang teng ngene Sunan Bonang Tuban. Ana preman-preman turu, ya mana digugahi mbek wong-wong gendho tangi wae subuh jare bapak ora usah gugah. Malah nak turu ora iso apa-apa, wis ben turu wae. Tangi malah bulat. Itu ya ilmu di. Karena tadi Allah itu ngitung sebab. Kalau orang fasik tadi menjadi hidup karena kamu, maka kefasikan berikutnya Anda harus ikut tanggung. Apalagi orang ini punya track record nopo? Fasik. Sebarno ae. Tapi kira usah mateni. Yes meneng. Pokoknya aja muni terus anti kemanusiaan. Anti kemanusiaan. Justru kita ini pro kemanusiaan karena kalau dia hidup akan menjadi begundal yang membahayakan manusia. Orang mau berpikir aneh-aneh. Soalnya itu lama, Dewi Buya ora usah dikei ngombe barno. Tapi nak sing terkenal fasik oke, terkenal fasik ma'ruf bukan. Tapi kalau iso fasik iso ora ada kemungkinan baik ndak ya kayak ngombe. Kayak ngombe ora harus sadar kayak syarat. Awas fasik meneh. Dan memang angel ya masalah fikih yang mirip-mirip seperti itu memang angel ya karena nopo kayak iya kayak enggak gitu. Apalagi kayak kasus anak Al-Azhar tadi yang ngomong ibunya, saya tidak kuat kalau bayar segitu. Lah terus putih bu dicoplok napa boten kita terserah jenengan Dik kula pun boten saged mikir. Para mahasiswane do ditakoki mbek dokter ini gimana ini? Boten ngertos dok, pada kula pikire riyen terus do delik. Kangen-kangen kok pinter solusine niku. Badhe kula tiru niku kula ana problem ora iso jawab ngene kok. Solusine kene apa? Delik. Ya, bukan masalah, yang penting ilmu nih. Mereka penting kira ilmu. Nak terlibat nyoplok berarti terlibat pembunuh. Angel panjang nak bab ngoten niku angel. Wis mulane saniki alhamdulillah wonten GPS, wonten macam-macam setidaknya enggak ada beban ketika ana infus terus-menerus mergo dijamin GPS. Dan mati kan gak apa-apa ditanggung GPS. Lan ulun sering digugat kiai-kiai, cara jenengan GPS itu halal atau haram? Karena akadnya itu gak jelas, gurur. MUI kan tahu fatwa haram. Iya toh gitu. Terus sesuai dicabut mergo akadnya terus GPS ngakatno semua yang urun berarti membantu yang gak mampu. Sing urun diniati sedekah. Jadi ora perlu arep-arep aku bayar terus gak tahu loro, kenaan sing loro. Loro kok kepengin. Tapi wong saiki pinter-pinter, bareng anake loro lagi daftar roh. GPS. Mau nak loro ya ora. Nak cara kula mboten haram lah. Cara kula nak jenengan mampu ya derek mawon. Niati sedekah nak kira loro ya niat sedekah, nak kowe loro ya tau nganggo wong tapi barangmu ya dienggo wong. Tapi fatwa MUI cara kula nggih benar ya. Cara kula memang harus dikatakan haram. Tapi kalau semuanya niat menyumbang negara atau saudaranya yang membutuhkan maka hukumnya halal. Jadi intinya itu mbok ngomongno halal wae. Tapi masalahnya wong sing medhit itu ya akeh, jare kadang-kadang malah alup-alup wis bayar suwi kok gak loro-loro. Dadi rugi. Sehat kok napa? Rugi. Memang niku jadi masalah gitu. Tapi cara kula baru kayak GPS itu gak ada kekhawatiran mau infus soplok barang dulu. Kula kan mergo kan gak kuatir lama kan karena ada yang napa? Nanggung. Sama setuju GPS mboten? Setuju mawon ki gampang ki. Maksudnya setuju itu tidak harus terus melok GPS, sementara cuma haram. Dulu kan pernah difatwakan MUI haram, kemudian dicabut fatwa itu. Karena di GPS akadnya dibenahin yaitu akadnya bukan ijarah atau bukan bek akan mendapat fasilitas kesehatan, tapi kalau niat apa? Sedekah. Sehingga kalau kita tidak pakai biar dipakai saudara kita yang membutuhkan. Kalau kita yang pakai, kita menerima sedekahnya saudara kita. Paham ya?
Artinya dilatih seperti itu, kita sebagai bangsa dilatih seperti itu, saling mengikhlaskan, saling meridho. Meskipun ya kadang hakikatnya tidak fair. Tadi Anda urun sudah 10 tahun nggak pernah sakit, ono sing melek JPS lagi 1 bulan, loro gak mari-mari. Berarti ini kan habis banyak. Kue ra tahu enggak? Sekarang, tapi nak kue rugi kan lucu, tuh sehat kok getun. Paham ya, tadi jorok ora usah nopo, ora usah berlebihan, guys, biasa mawon. Jadi nak nyembah liyane Allah atau melakukan kesalahan disebut wa takhluquna ifka, kamu menciptakan kesalahan. Karena kesalahan tanpa diciptakan manusia tidak pernah terjadi, karena hakikat kesalahan adalah tidak ada. Oh, okay. Fakta Tuhan 3 ada enggak? Enggak ada. Fakta berhala atau Lata Uzza Tuhan ada enggak? Enggak ada. Berarti hakikat kesalahan enggak pernah ada. Tapi yang melakukan kesalahan ada. Maka Allah menyebut wa takhluquna ifka, kamu yang bikin satu kesalahan. Yang harusnya kesalahan itu dalam hakikat tidak ada. Fatahu mongko golek sira kabeh inta wahi ana ing pesane Allah rizqa ing rezeki utubu tekse golek sira kabeh. Innal ladina ta'buduna min dunillahi kula yamliku ora miliki sapa wong akeh laku maring sira kabeh rizqa ing rezeki layak diruna tekse ora kuwasa sapa wong akeh. Ayar zuku yang tong rezekeni sapa asnam kum ing sira kabeh. Pokoknya berhala atau siapa saja yang kamu tuhankan itu tidak bisa memberi rezeki. Fatahu mongko golek sira kabeh inta wahi ing kersane Allah rizqa ing rezeki. Utubu tekse golek sira kabeh ing rizki minhu sanging Allah. Wa budu lan nyembah sira kabeh ing Allah, wasyukuru lan nyukuri sira kabeh lagu maring Allah. Ilahi maring Allah sarasan turjauna den balane sira kabeh. Wa entu katipu lamun mendustakan sira kabeh tu katipu tekse gorono sira kabeh nek ingsun ya ahla Makkah tahe penduduk Mekah. Di zaman iku kan penduduke Mekah wis dihitopi di Mekah. Tapi hakikat khitab Quran nggih semua manusia ila yaumil kiamat. Mriki ahla Makkahnya di konteks saat itu, pada konteks saat itu tentu yang dihitopi adalah ahli Mekah. Tapi Quran yang untuk semua ila yaumil kiamat. Fakot kadzaba mongko teman-teman gorono sapa umamun pira-pira umat min qablikum sange sedurunge sira kabeh min qabli saking sedurunge ingsun. Wa ma'al rasuli lan ora ana wajib ing atase rasul lan ora ana iku wajib ing atase rasul ilal balahu kecuali utawi nyampeno al mubinu kang jelas. Ya apapun penolakan mereka yang penting kita sudah menyampaikan. Ayil iblahu tegese nyampeno al bayinu kang jelas. Fiha tainil qissataini iku tetep ing dalam ikilah cerita loro. Cerita tentang Nabi Nuh Nabi Ibrahim tasliyatun utawi ngerem-ngerem to ngekei nasihat sing ngayemno. Tasliyah nu maknane nasihat sing ngayemno lin Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya penting yang dikatakan mukjizat yo ngaji. Ngaji itu bisa membentuk yakin. Yakin itu bisa membentuk tahqiq. Nah caranya yakin gimana? Tak warai kena ben dadi wali. Wali sing jalur ilmu. Jalur melarat wis kowe luwih iso lah. Wali ku jalur akeh. Alim ya iso dadi wali, zuhud dadi wali, melarat ya iso dadi wali. Syaratnya ridho ora kepengin sugih. Ya syaratnya melarat dadi wali ridho ora terbersit kepengin sugih ya ora tau muni lho umpama aku di dhuwit ora dadi wali, muni umpama tok wis ora dadi wali. Dadi fa inna law taftahu amala syaiton karena mengatakan umpama iku wis buka pintu setan. Jalur apa ke? Nah alim syaratnya hafal Quran, hafal ribuan hadis. Ayo nak zuhud syaratnya ra di HP, ra anan. Nak fakir ra oleh diangen-angen ae milih ndi. Apa rasa dadi wali? Enggak usah ya. Kalau terang ini penting. Kenapa saya sering ngeritik orang sufi? Karena sufi sekarang itu beda dengan sufi dulu. Di Jawa Timur itu keluarnya para kiai ya gitu. Kalau ada orang ikut torekoh tertentu, terus gak gelem ngaji takrib. Akhirnya elinge pangeran suwengi tapi sesucine keliru. Masalah didik anak bojo keliru. Karena ya mau sementing la ilaha illallah terus maca la ilaha illallah terus itu gimana? Kalau kita iman sama Allah, ternyata iman dengan aturan-aturan Allah. Misalnya kita seneng cawe wedok, terus mbok sebut jenenge tok, kono njuk wedak ra mbok kei, njuk mangan ra mbok kei. Terus kamu tidak mempelajari sing disenengi pacaran ku apa? Seneng Allah itu maknanya seneng ketentuannya Allah. Allah yang murka itu apa? Kalau kita zina, kalau kita maling, ketika korupsi. Allah yang suka apa? Kalau kita sujud. Lalu syaratnya sujud apa? Harus dalam keadaan suci dari hadas besar maupun hadas kecil dan tempatnya tidak ada najis. Bahkan harus gitu. Itu senang Allah kok aman. Allah sewengi terus pingsan, kesemper. Terus nak tepak ono sing darani wali. Ono darani wali ono salam template. Wah apa-apaanan. Lan cara bapak kula saking kerase.
Lah wong darani wali nek melete keren aku jare. Tak top aku jare. Lah kok saged, Pak? Paling zaman akhir darani wali dadi gula, wong salah templek ngekeki dhuwit. Tapi nak wong alim darani wali ku sing dadi pinter akeh. Coba jajal lah wis ayo. Nak ora percaya Ruhin mu'allimno nak saiki wali, nak ora dadi gula mbek dhuwit. Ayo saiki umumno nak Ruhin iku wali. Reaksi masyarakat kira-kira piye? Salam template terus nggak malam merek rokok Ruhin, misalnya rokok apa ya terus ditukokno. Tapi umat dapat apa juga? Tapi ketika orang terkenal alim, umat dapat banyak karena bisa ngaji, carane sesuci piye, carane zakat, piye yang wajib zakat apa saja, carane dekat. Tapi saya gak wali kalah mbek apa wong alim kalah mbek wali. Kula niki diceritani Gus, kula nek wong alim Gus, jejer mbek wong terkenal wali ku ora salaman bedene. Ya akhirnya melarat salam. Maksudnya salaman kok ono maknane ning Jawa Timur. Ora usah diterangno maknane opo. Wah kere. Wah kowe padha wae wong alim kok kasut to. Dekne kok kasute perkara hasile iku. Iku ya sarap pisan padha wae. Sing kanca kula niku. Tapi sebenarnya kita harus jadi pelajaran. Kalau ingat Allah itu ingat aturan-aturannya Allah. Terus keling Allah suwengi terus piye? Allah bikin aturan, kamu sewengi ning masjid itu ketentuan fikihnya kayak apa? Kalau istri kamu sakit, anak kamu sakit, kamu wajib ngurmat anak bojo dan itu juga perintah Allah. Terus eling Allah dulu enggak ada zaman Nabi seperti itu. Nabi itikaf sewengi ning masjid mikir wiridan, ya mulang biasa. Wiridan sekadarnya habis itu Nabi yang ngajar biasa. Siapa yang tanya tentang haid, siapa yang tanya tentang ghanimah, siapa yang tanya. Jadi yas'alunaka 'anil anfal. Ketika mereka iskal, lalu ghanimah cara bagi gimana ya Rasulullah? Dibagi wa'lamu annama ghanimtum min syai'in fa anlillahi khumusahu wal rasulullah 1/5. Ada yang tanya lagi, "Wa salunaka 'anil makhid." Istri saya cara ngakad tidak normal ya Rasulullah. Kadang-kadang over. Terus disebut itu istihadah apa? Ditanyakan. Ada yang kaya usul, ya Rasulullah duit kula kathah lalu tak kasihkan siapa? Ya salunaka madzayun fikun. Ora kok terus eling pangeran sungi-sungi terus do ngantuk, bariku keturu. Bariku makan-makan ora ono ngono. Coba, jika seseorang terkenal wali itu paling untung udekne. Ini bukan kritik kan. Memang harus dikritik. Sing kritik aku enak kowe kualat, kowe ra wali kok ngritik wali. Kowe cuma melok-melok. Karena apa? Kita ini syafaqatan di hadil ummah, kita kasihan umat ini mencintai kiai, kemudian tidak dapat apa-apa dari kiai itu. Caranya apa ya? Kita mulang. Makanya Rasulullah itu masyhur kan di sebuah hadis, sama cari di Muqaddimah Majmu', di Muqaddimah Ihya, hampir semua kitab ulama top itu menceritakan hadis ini. Nabi ke masjid, ada satu kelompok yang nangis-nangis ndonga, ada sekelompok yang mulang fikih. Mulang itu ya, iki halal, iki haram, iki salat begini enggak sah, ini sah. Pokoknya mulang aturan-aturannya pangeran. Nabi ngadeg, kemudian Nabi bilang gini, kilakuma ala khairin, dua kelompok ini sama-sama baik. Tapi apa yang terjadi? Amma haula fayatuna wa, mereka adalah kelompok-kelompok yang minta sama Allah, insya'a ajaba wa insya'al la. Kalau Allah menghendaki ya disebadani, kalau enggak ya enggak. Tapi ini kelompok yang membicarakan hukum-hukumnya pangeran. Pasti Allah ridho. Wa innama bu'istu mu'alliman. Memang sing jenenge Nabi itu untuk mengumumkan halal haram. Maka Nabi terus ikut yang kelompok belajar tadi. Karena yang dikatakan coba Nabi diutus jadi Nabi itu apa? Saya tanya. Bikin aturan, caranya tawaf ke Ka'bah begini. Dulu tawaf itu wudu. Dulu tawaf itu bawa hubal lata. Dulu tawaf itu dengan penuh kemusyrikan. Nabi datang, cong tawaf itu aturannya gini. Enggak boleh ada yang berbau syirik. Caranya tawaf 7 kali. Baca kalimat ini. Sa'i juga gitu. Dulu yang namanya sa'i itu setar megang berhala Isaf. Nanti di Marwah megang Nailah. Setarnya gitu. Dari kesyirikan ke kesyirikan. Terus Nabi datang, enggak boleh megang Isaf dan Nailah. Harus dibongkar. Dimulai dari labbaik Allahumma labbaik la syarikalah innal hamda wa ni'mata laka wal mulka la syarikalah. Itu Nabi. Sehingga saking ekstrimnya sahabat itu dulu enggak mau disuruh sa'i. Enggak ya Rasulullah, kita enggak sa'i, tempat yang dulu kita syirik di situ. Karena kalau sofa setarnya pegang Isaf, nanti kalau di Marwah pegang Nailah. Itu nama berhala. Terus Allah menurunkan innas sofal marwata min sya'airillah faman hajjal baita wa i'tamara fala junaha. Istilah pangeran fala junaha. Kalau kamu sudah Islam, enggak apa-apa sa'i. Kenapa bilang enggak apa-apa? Karena dulu pernah sahabat merasa dosa. Karena itu dulu basis kemusyrikan. Jadi ini penting saya utarakan. Lagi-lagi yang digerakkan Nabi adalah aturan main dalam hidup ini. Apa? Aturan main.
Lho kula wingi pasanan wingi niku kula mucal napa sampean tadi. Kula mucal Minhajul Thalibin. Karangan Imam Nawawi. Kitab fikih. Mergo kula niku mangkel. Kadang wong alim terus darani wali. Nek darani wali ngono wong teko njuk pangestu. Kadang kurang ajar meneh wong ape kaji njuk ndongakno kaji mabrur. Luwih parah meneh. Nak kula tak ngamuk tenan. Kowe nak langsung ndongakno wong iku kaji mabrur padha karo ana wong ra iso numpak sepeda motor. Iki kula badhe numpak sepeda motor, ndongakno slamet. Wong belajar ya ora kok njuk ndongakno slamet. Mestine iku takok sik carane numpak sepeda motor piye lagi njuk ndongakno slamet. Wong isi iso ora mesti slamet. Iki rong iso apa? Ya iki kula badhe numpak sepeda motor, ndongakno selamat. Aneh gak pertanyaan seperti itu? Permintaan minta selamat ketika kamu tidak bisa naik motor itu aneh gak? Aneh. Kalau kamu mau haji, tak kok syarat rukunnya haji. Baru minta didoain haji mabrur. Ini ndak masyarakat tahu-tahu minta haji mabrur. Oh nak tonggo kulo tak pisau itu. Untung ngomong rembang rawat tak kulo. Jadi orang sing wani. Agar mereka haji, Gus kulo badhe haji supaya sah piye Gus. Tak ulang. Tak ulang tenan piye. Selain tentu belajar di manasik. Paling tidak dengan fatwa seperti ini orang terbiasa nak tekone manasik itu dirungokno. Napa? Kadang ya ora tekone manasik ngantuk tok. Itu tidak bisa, harus diwarai. Misalnya tawaf dimulai dari Hajar Aswad dan usahakan menjauh dari Ka'bah 1 meter atau setengah meter. Karena kalau terlalu mepet Ka'bah, takutnya tadi nginjek pondasi Ka'bah. Jadi tidak ngitari Ka'bah tapi tawaf di atas Ka'bah. Kedua, kalau terlalu dekat kiswah Ka'bah itu mulat tohah bitit. Tak kiswah Ka'bah itu penuh dengan minyak. Dan kalau terlalu dekat menyentuh, padahal orang ikhram itu enggak boleh nyentuh kiswah. Jadi harus diterangkan. Kok malah nggih kaji marungge kalau gitu terus dongo nangis. Belum nangis servisnya akeh. Itu apa-apaan? Mau dibawa kemana agama ini? Kemudian sing juk dongo sugih ngene nangis tenanan oleh nyangone luweh akeh. Nah, cara bapak nangis itu seruwet zaman. Wis ora nangis-nangis anak dadi kiai. Pokoke ulang nak ra gelem wis ben ngono. Tobat song ini tobat ya mareni uteknya niki mareni. Coba contohkan analogi hal yang gampang. Ono wong ra iso numpak sepeda motor datang ke kamu minta didoakan selamat, aneh ndak? Urutannya ya belajar apa? Sesuk ono wong ra iso salat, ih dongakno salat kula niku makbulah. Makbulah mbahmu. Takbir ar-ra Fatihah ar-ra ya kabeh itu ono urutane. Itu lama. Jadi makanya Rasulullahnya gabung sama yang mualliman, yang guru. Dan ketika awan nyifati Rasul itu apa coba? Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yaslu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Rasul itu sifatnya yang diulang-ulang pangeran tuh yaslu alaihim ayatika, membaca ayat-ayatmu. Artinya apa coba? Mulang kan? Wa yuzakkihim, membersihkan akhlak-akhlak mereka. Artinya apa? Mulang kan? Wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Artinya apa? Mulang. Nabi itu disifati dalam satu ayat itu gayanya sampai 3 kali sifat, tapi maknanya mulang kabeh. Yaslu alaihim ayatika artinya apa? Membacakan ayat-ayat Allah artinya apa? Mulang kan? Wa yu'allimuhum artinya apa? Mulang. Wa yuzakkihim, bersihkan mereka, membina artinya apa? Mulang. Makanya saya pernah ketika tawaf anak-anak sarang yang idolakan saya itu, Gus saya ingin di depan multazam jenengan berdoa. Saya yang amini karena doa jenengan mustajab. Ngaji sih, nah ngaji kok tak dengar, nak eling, nak ora ya wis. Ya guys, oke jam 2 malam kita di atas tingkat 3 kalau nggak salah pas itu di Mekah deh. Ulang Bukhari guys, kalau ngaji Bukhari begini, ya tak ulang. Jam 2 saya ngajar sampai subuh sekitar 2 jam. Habis itu lagi donga dengar pemultasan. Kalau donga sederhana Gusti, bocah-bocah niki mugi-mugi wonten gunane teng umati Rasulillah, purun mulang mboten kedunya. Ayo amin ya, amin. Padahal di antara mereka kita ada sing donga pengen rabi, berkata wis tuwa. Ayo kula dongane ya Allah. Ini di depan multazam semoga anak-anak ini manfaat umatnya Kanjeng Nabi, purun mulang, purun napa-napa teng masyarakat. Wis iku tok amin amin pun bareng. Karena itu yang saya bisa tanggung jawab di depan Allah Subhanahu wa taala. Coba kamu berani enggak di depan Allah terus kayak ngomong dunia. Karena hanya mulang yang bisa mengantar manusia mencintai Allah dan Rasul. Coba barokahnya kabeh kiai darani harame zina. Berapa juta orang yang tidak berzina gara-gara dawe para kiai nak wong zina sok ben dakare dikwetok, virgine ditunjuk malaikat. Entah cara ngulang gimana, cara tahdzir gimana terserah gayanya kiai masing-masing. Mungkin Mustafa nyontokno payudara di guantung, mungkin ada corak penyerot. Dadi roken duwe pinter meneh dakare apa dikwetok. Barokahnya tahdzir seperti itu berapa juta orang yang kemudian tidak zina.
Berapa orang nggak jadi rentenir gara-gara cerita para kiai? Berapa ribu juta orang yang nggak bodoh nih mergo apa dari ilate itu apa digunting malaikat. Ini kan sudah kebaikan yang sudah masif. Kenapa tidak kita tiru? Lalu ada gerakan wong tekone masjid sudah jeleng apa tok terus gak jelas ilinge iku perkara apa? Lu kalau itu selingan nggak apa-apa Kang, ya 1 jam, setengah jam. Liane itu ya tetap dibelajarkan halal. Ya, tapi kalau mereka bilang, lah tapi kalau buatan sakit ya nyewa kan orang nganggur-nganggur ruhin Mustafa kan iso disokon mulang mabadik fikih. Ojo nyewa aku wis kiye gede larang. Ini kan murah 200.000, 300. Lho kula ra narep lah wong kan wis rawani nyangoni sithik. Jare Mbah Mun resiko gak seneng kiye gede. Wis salami templek kadung ra pantes. Salami sithik lho kadung gak pantes. Mulane jane kiai ngundang kiai cilik ae. Kiai gede ku resiko. Ya misalnya mulang fikih ngongkon aku. Wong wis sepakat. Nah, kowe kan sangoni 200 kan pantes kan ya? Kowe piro, Mas? Nyoro, malah jare Mbah Mun kiai cilik ku tak bangel sugih. Kok nak kiai gedhe wong nyalami templek sithik ya isin. Nek kiai cilik ku ya biasa wae. Padahal sing iki luwih butuh. Ya sakit nek kiai cilik ya sakit. Tapi salah ilmune ra ngontapi akhirnya ya wis tok kono wae makome tok kono. Ya saya ulang lagi ya. Makanya kritik kita pada sufi itu bukan karena kita benci orang sufi ndak. Kecuali mereka mau belajar fikih. Dulu tuh biasa ulama top sufi ngaji kiai fikih itu biasa. Kiai fikihnya yang ngaji ulama. Dulu kan Imam Syafi'i sehebat itu kamu kira ndak ngaji tasawuf? Ya ngaji ya biasa sama teman-temannya tasawuf kecil-kecilokan. Sama tak cerita Imam Syafi'i itu punya teman dekat namanya Syaiban Ar-Ra'i. Itu nak kecil-kecilokan fikih lucu. Ya rasa tersinggung sebagai partai fikih ya rasa tersinggung biasa. Imam Syafi'i itu sering dolan ngene Syaiban Ar-Ra'i. Dia ulama sufi. Sampai muridnya gremeng, mislu katas al-hadal badi. Sak jenengan takok wong desa ben. Jadi Imam Syafi'i ben. Takok aneh kan. Mata qulu fi zakat. Zakat cara kowe piye? Dan Habib Umar Hafid itu suka mengutip perdebatan Imam Syafi'i, dialog Imam Syafi'i dan Syaiban Ar-Ra'i. Saya juga suka karena saya sering melihat itu di Ihya di beberapa kitab ada. Mata qulu fi zakat. Zakat menurut kamu gimana? Ala madzhabi aw ala madzhabi. Menurut madzhabku apa madzhabmu? Jare Imam Syafi'i. Ya cara madzhabam lah, madzhabku wis roh dhewe. Lha apa tak kok kowe? Ya rada cangkem elek tapi lucu, Dur. Nak cara aku ya zakat itu wajib kanggo sapa wae, cek kere, cek sugih ya kabeh wajib zakat. Lah terus aturane pangeran piye? Mosok wong kere wajib zakat. Lah apa melarat mesti dunyane halal. Ya iya sih, tapi yo mosok wajibna zakat. Ya jare takok. Nak cara aku Syaiban Ar-Ra'i ono bener, saiki aku takok. Wong melarat iku dunyane mesti halal to ora? Saiki misalnya ono lapangan ning desa terus ono dangdutan mbok pengajian mbok khol. Mbok tuku rafiat tok. Terus digo parkir, lapangane sapa? Aku takok. Lapangane sapa? Sak desa kan? Modekne tuku rafiat terus koyo berhak sing entuk dhuwit kok parkiran. Lah nek dene alasane lho aku fakir, apa fakir sak desa kowe tok? Mestine kullu fakirin fitil qaryah untuk saham. Ya ora. Soal dekne sing kerja untuk paling akeh lah mergo tuku apa? Tapi nganggo lapangan tanpa pamit sak desa terus koyok paling kuwasa. Hasilnya piye jajal kan. Misale kowe Malioboro ana lapangan utawa apa? Alun-alun utara selatan. Terus kowe mau modal tuku rafia mbok go parkir. Iku milkul amah apa milkuka? Jawab. Milkul amah berarti semua orang berhak. Paling sing ora berhak sandi mbek Pak Jokowi mergo sugih. Terus hasilnya mbok bagi wong melarat sak desa apa mbok pek tok? Jawab, gak usah izin, biasa wae. Lah iku hasil sangka harta bersama apa sangka donyam dhewe? Ayo jawab. Kok terus kok mulai dari apa nek wong melarat donyane mesti apa meneh wong melarat engkek tukang gasap. Misalnya Ruhin dadi kondektur bis. Sing numpak kanca jalalen itu separuh digratisi gak mbek Ruhin kira-kira. Digratisi. Bise sapa gitu. Kere engkek. Ya ora. Mboten, kok sampe bayar santai mawon, santai biahmu. Utawa melarat supir Ruhin nggawa rentalan mobile wong. Terus aku ape lunga, aku tak derekno santai. Iku gasap to ora. Wong ra melok duwe kok nyilai. Wong melarat dosane ya, kemle jare Syaiban Ar-Ra'i cara pendapat kula napa pendapate jenengan? Ya cara pendapat nak pendapat kok wis roh. Wong melarat lah wajib zakat. Nah, iku jenenge wong sufi. Wong sufi sing roh fikih. Jare Imam Syafi'i sakjane sufi yo ngene iki, sufi waras iki. Maksudnya wong sufi tapi cek roh fikih.
Jadi misalnya kayak melarat terus Jumatan kok wudu mikir iki banyune sapa? Sing bayar listrik sapa? Urun 2.000 botol 3.000. Paling enggak ya make itu ya urun. Ora tambah sufi tambah juga alasan melarat. Oh, kewajiban dong suge-suge melarat bagian rusak wae. Bareng kerane putung nggak ngerti dakok ngono wae. Kondo panitia masjid, Pak, kerane rusak, Pak. Semare wong sugih do medhit, melane masjid rusak. Mergo melarat lah ya medhit. Lho melarat yo akeh dosane masa melarat terus. Saya contoh gampang ngelola parkir aja coba. Itu lapangan ini siapa? Lapangan umum apa wedekne? Kok iso terus wedekne mau urun apa coba? Rafia gini. Rafia udah hasilnya. Rafia gue rusak gulung. 10.000. Piro? 5.000. Untuk piro kan? Sewengi misalnya ono dangdutan. Untuk piro, Mus? Untuk nak piro? 500.000 untuk bangsa. Terus duit 500.000 songko mentasarrufkan lapangan. Iku wedekne tau sak desa. Tapi sama ini sudah berjalan tak anggap baik. Engko nang terus yang melarat do demo. Jare ngajine Gus Baik dibagi ya mari fitnah ya ora ngono mau aku cerita ben roh dosane ngono aja kok dadi gerakan apa? Wah mari fitnah kok chaos Indonesia. Maksudnya ben ngerti hukumnya pangeran apa? Paling enggak gelem istighfar napa? Gelem napa? Istighfar. Lah soal wong liya tak mau cek mentolong melarat tok doyak-oyak. Maksudnya kalau dari Imam Syafi'i jadi, ya sakjane hukum ngono, tapi kan terus lucu. Aku iki dari Imam Syafi'i, aku iku kodi, mosok wajibno zakat wong melarat kan yo dadi aneh. Lah terus mustahike sapa nek wong melarat dhewe muzaki. Jare sebenarnya ya mau jare takok. Tapi akhirnya lucu. Dua beliau akhirnya. Terus dari Imam Syafi'i, ya fikih ngene iki sing marai atiku bener. Aku itu fikih pemerintahan ya zakat itu ditarik wong sugih dikekno wong melarat. Nek sing melarat zakat mergo ngrasa dunyane syubhat ki alhamdulillah. Mulane dhisik iku wong nak nyifati pangeran nak nyifati wong apik piye? Alladzina yunfikuna fis sarra wad dharra. La fikih wae sing wajibno infaku fis sarra. Nah cara Quran ya ora wong apik alladzina yunfikuna fis sarra wad dharra. Pas seneng ya sedekah, pas dharra melarat lah ya sedekah. Ya, terus akhirnya kelop. Tapi Imam Syafi'i kan fikih pemerintahan kan gak mungkin memaksa wong melarat zakat. Kirilah ya tukang ngemel zakat. Ini kan jeruk makan apa? Jeruk. Sehingga terus ada disiplin ya, ada muzaki, ada mustahik itu cara fikih. Tapi nak cara tadhirul mal. Nggih cara tadhirul mal nyucikno donya wong melarat lah ya donyane akeh sing ora suci. Lan kula suwun nggih zakat. Maksudnya nak kowe kok hasil parkiran kok 500.000 ya zakatno piro nak 2,5% piro ini gak usah mikir memang Mustafa malah piro 10% 500 kan 50 ya piro 50 2,5 piro 2,5 lha sik kula lebokno kotak masjid dan lumayan giling-gilingan paling ndak dadi robana dzalamna anfusana ngrasa salah atau ketemu janda-janda ning pojok desa ora di dhewe Pak Bu kayak 50.000 duit apa cung? Jadi kafarah sampai duit saham neng lapangan. Pemene ibu-ibu, nak canem rasa kei, wes biasa bal-balan, gue tahu nganggo lapangan. Nak ibu-ibu itu ramelok tahu apa? Bal-balan. Jadi kan lumayan gue ngimbangi apa? Tapi aja terus demo ya, nak nong parkir ya. Barno wae, muga halal gitu. Cuma ini cerita, wong melarat lah. Sakjane, aja muni wajib ya apa? Sakjane. Kanjeng Nabi nu tiyang pundi Mekah, yakin nggih. Hijrahnya teng Madinah yakin. Tapi sanate hadis niku liwat Irak, Kufah. Pemale sanate kula jenengan mesti liwat Kufah. Mergo ndelalah akabiru ashabi Rasulillah niku sing urip teng Madinah niku namung Abu Bakar 4 tahun setelah Kanjeng Nabi kabundut, Umar 12 tahun. Utsman sekitar 4 atau 5, mendekati 5. Pun bareng Sayyidina Ali uripe teng Najaf, teng Puti Kufah. Sayyidina Ali urip ning Kufah duwe murid golongane Abdurrahman bin Habib As-Sulami. Terus beliau duwe murid Imam Asim. Imam Asim duwe murid Imam Hafiz. Mulane sanadu ahli Kufah iku akrab min sanadi ahli Makkah. Tak lucu. Wong Mekah, Ibnu Katsir ku qoriun makiyun nggih. Rungokno Ibnu Katsir itu qoriun makiyun. Tapi tuke Nabi bulete ra karuan. Padahal dene wong Mekah. Mergo apa? Ora ana sahabate Nabi akabiru sahabat urip ning Mekah.
Kowe itu mau sejarah Abu Bakar mereka mboten kan. Umar juga urip nang Mekah. Kabeh al-asra al-mubasysyirina bil jannah ora ono sing urip. Sing nang Mekah nyuwun sewu sahabat kelas kedua kayak Abdullah bin Sa'ib, orang-orang yang enggak populer. Sehingga Ibnu Katsir nak ape tok Kanjeng Nabi muter-muter. Ibnu Katsir terus Mujahid terus Abdullah bin Sa'ib terus Ibnu Abbas ngaji mbek Ubay bin Ka'ab lagi tok Kanjeng Nabi. Sementara Kufah sing luwih adoh. Sangka Mekah, sangka Madinah cepet mergo ning Kufah dinggoni sinten Sayyidina Ali. Sayyidina Ali urip ning Najaf riyen darani Kufah. Mulane sanad sing paling parah ku sanate Imam Hafiz mergo Hafiz an Asim an Abdurrahman As-Sulami an Ali. Langsung Kanjeng Nabi. Lha iku pangeran kersa. Mergo dhisik udah berburu afalam yasiru afalam. Mergo wong alim-alim termasuk Sayyidina Ali ku berburu kepengin roh Mausul iku piye. Babylon piye mergo ma unzila alal malaka ini di Babila Harut wa Marut. Lah Babylon tukang sihir termasuk Saddam Hussein niku senengane sihir, senengane santet. Mergo sing mandu dekne tukang sihir. Sampeyan agak roh, nak kula roh, kula kiai. Dadi Tikrit Babylon niku riyen tukang sihir. Di kota Babylon niku gudange napa? Sihir. Niku pertama ditemukan itu oleh riwayatnya Sayyidah Aisyah. Jadi ada seorang perempuan, bojone iku ilang. Bojo lanange iku ilang. Ilang terus dikandani dukun kon nguyuh ning tanur, nguyuh ning gone pawon niku. Sing ana genine apa jenenge? Mari nek bahasa Indonesia dapur iku bangunan omah ya. Apa mustara kowe dhisik? Kluweng ya. Kon nguyuh ning kluweng. Bareng wong wedok wis nguyuh ning kluweng kon maca mantra iku mlebu alam liya. Termasuk ning alam iku ketemu bojone. Ternyata orang-orang yang sudah mati di situ itu dadi buruh ning kono. Tapi aja lebokno nyiloro kidul lebok-lebokno. Terangno terus wong mak sugihan macam-macam to wah yo klenek. Mboten iki cerita ilmiah mawon. Bareng ketemu bojone dijak mulai ra gelem. Ternyata nama yang populer di situ Muhammad, yang paling ditakuti di alam situ wong sing jenenge Muhammad. Akhirnya dia penasaran Muhammad itu sapa? Kok populer ning alam iku ditakuti. Akhirnya dekne lah ning kono dekne menyaksikan jagung ditandur langsung urip, klopo ditandur langsung buah. Pokoknya semua yang ditanam itu satu hari itu langsung buah. Akhirnya dekne balik ning alam nyata. Goleki jenenge Muhammad ku sapa. Akhirnya rawuh teng Madinah, Kanjeng Nabi lampun wafat. Dekne nyeritakno iku teng Sayyidah napa? Aisyah. Terus wong roh maknane wa ma unzila alal malakaini bi Babila Harut wa Marut. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Terus fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bainal mar'i wa zawji. Termasuk khase sihir iku dukuni guna-gunani wong ben pegatan. Nek ana pasangan ayu, pasangan macam-macam kadang didukuni ben pegatan. Ngene kena di bojo ayu hati-hati mari pegatan koyo ruhin niku dadi pegatan. Dadi ngono iku ono, tapi ngono iku ya ora mesti santet, tapi ono di antara khase santet itu apa? Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Mulane wong hati-hati nek jejodonan ya ndonga, perkarane mungkin ana wong sirik diwirid ben apa? Pegatan. Lah nek bojo melek rasa kuwatir insyaallah wis ora ono sing mirit, paham wis ora ono apa? Jadi iku pangeran cerita ngono iku alam sihir. Tapi terus Allah balekno ning alam tauhid. Wa ma hum bidori nabihi min ahadin illa bi'idznillah. Wis kira usah kuwatir sihir, ora usah kuwatir santet, iku ora bakal terjadi tanpa idine. Tapi apapun itu Babylon itu kota sihir. Mulane Ibnu Umar ora percaya wong Kufah. Kufah klenik. Kufah iku apa? Ora percaya. Jadi ceritane Sayyid Husain putrane Sayyidina Ali niku diparani tiyang Kufah. Jarine lho. Ya Husain, kita ini ada 30.000 orang siap beat kon dadi Amirul Mukminin. Kuwi gelem dipimpin Yazid. Dadi wong Kufah wis wan Sayyid Husain. Ya Sayyid Husain jenengan mau ampun purun dipimpin Yazid. Monggo le urip teng Kufah. Penak teng mriku. Kula angkat dadi Amirul Mukminin. Nah, akhirnya Sayyid Husain karena beliau masih muda konfirmasi sowan cara saiki sowan teng Ibnu Abbas berarti teng Palik ya. Palik misanan kan Ibnu Abbas kan misanane Kanjeng Nabi kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Abdullah bin Abbas bin Abdul berarti Ibnu Abbas itu misanane Kanjeng Nabi. Berarti nak Husain putune Nabi pernah mbah nggih. Mbah misanan nggih. Nggih.
Nggih to, Fatimah mawon Sayyidah Fatimah mawon ngundang Husain kan Pak Lik ngundang sinten Ibnu Abbas kan Pak Lik. Sampeyan nasab yo ora hafal ngene nang muni seneng Kanjeng Nabi umpama. Sayyid Husain niku bin Ali. Nah ibuke Sayyidah Fatimah berarti Sayyid Husain putune Kanjeng Nabi. Ibnu Abbas misanane Kanjeng Nabi. Berarti misanan kan sederajat. Berarti Sayyid Husain wajar kan sowan sinten? Penambah nggih Mbah Misan. Niku jare Ibnu Abbas dawuh ngeten. Ning ndi cung Kufah. Al-Kufah la tafi. Wong Kufah ora ono sing bener. Senengane cidro. Senengane nyulayani apa? Janji. Gak seneng. Apa kowe ra eling apa yang diperlakukan wong-wong Kufah mbek bapak? Sayyidina Ali nyuwun sewu kapundhut di Najaf juga karena dibunuh. Lho ngono kowe kok ape moro ndi Kufah? Ndelalah tenan mau diakali cara diakali tok Karbala. Sayyid Husain dibantai. Mulane Karbala Irak iku gone bala. Engko dipasutno mulai Nabi Ibrahim sampai Nabi Yusa sampai Nabi Muhammad sampai Ibnu Abbas. Mulane wong alim nak krungu Irak rusuh ku gak kaget. Wong negara dipasutno mulai Nabi sampai entek. Iki khase analisise wong alim. Tapi wong saiki sekuler kabeh ora seneng analisis model ngene iki ku. Gak seneng. Wis pokoke model sekuler karena berebut minyak. Wis ngono-ngono tok pokoke ngono wis ora ana konflik karena berebut. Tapi wong alim ku ora ana kota dipasutno wong saleh akeh kaya Irak. Mergo Sayyidina Ali dikapunduti yo ning Irak. Sayyid Husain dikapunduti. Dadi Irak ku kota paling akeh dipasut. Mergo kunane kuno duwe Babylon nggon sihir. Mulane ada saiki ana kiai ndongakno Irak supaya damai ngene nak wong alim kuwi apa iso kutha sing dipasutno Nabi sampeyan lagi damai. Mulane wae grono ndonga ngono meni. Amin tapi rapati tenanan Gusti umume muni amin tapi kula ora tau yakin. Aku wong alim ora sejarah dadi ya semono. Paham ya dadi mulane yo afalam yakunu yarona wis kunane kuno. Wa ma unzila alal malakaini di Babila Haruta wa Marut. Apa meneh ning Musol kerajaan sing ning nggone Babylon nate wonten tiyang jahat namanya Bukhtanasor. Nah, ejaan Latin Nebukadnezar. Nebukadnezar ku dhisik pasukan sing menghancurkan Baitul Maqdis. Dadi artine wong ning Irak ku kakean wong masalah, kakean wong. Saiki wong do empati mbek Irak mergo amen rusuh ora barbar. Wong kula lahir tahun 70, iku mulai cilik, mulai paham yo rohku ya Irak perang mbek Iran. Rodok paham mbek Amerika. Saiki ya mbek ISIS perang terus yo kok ora kesel. Yo kok rantek. Sebenarnya kalau cerita mawon, orang bisa menganalisis secara sekuler itu karena minyak, karena politik. Tapi kalau orang alim itu bacanya sederhana. Dhisik Ibnu Abbas komentari Irak Al-Kufah la tafi. Wong Kufah ora tau jujur. Ya sampeyan saiki terserah aja ngaji kula apa milih analisis model wong alim apa model sekuler apa model ra roh ya semonggo wis. Tapi go iling-ilingan ya. Inna fi dzalika la ibrah. Pokoke ilmu dadi napa? Ibrah. Nggih pokoke kula suwun ilmu dadi napa? Ibrah. Lha iku barokah keluyuran wae, barokah keluyuran dadi wonten Babil, wonten Kufah, wonten Karbala. Nah darani Karbala ini mergo dawuh Sayyid Husain. Sayyid Husain niku bareng badhe dugi Karbala tangklet sampai pengawalin. Itu mana? Maksudnya itu mana? Niku Karbala. Fa wa inna hadza karobun wa balaun. Inna hadza karobun wa balaun. Jadi Sayyid Husain mau maca Karbala, karobun niku susah, balaun niku musibah. Terus disingkat dadi napa? Karbala. Tenan lalah priyambake kapundhut teng mriku. Nek iki ben sejarah ya wis akhire dadi Karbala. Ya wis ngoten niku sejarah, tapi kunane kuno melane sampean ra usah urip ning Irak. Tapi yo ngono, tapi pangeran ngersakno ngono. Pusate ilmu riyen niku Kufah, mergo wonten Sayyidina Ali, wonten Imam Syafi'i lahir teng Baghdad. Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir teng Baghdad. Melane itu yo bingung. Jare gon balak tapi ketuane wali yo teng mriku. Nek film-film Jin Aladin yo Baghdad padha. Ya semoten niku. Yes wae sunnatullah falan tajdali sunnatillahi tabdila walan tajdali sunnatillahi napa tahwila. Yes wae sementing wa awalam yasiru fil ardi afalam yasiru fil ardi. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa.
Araita ana to ngerti sira Muhammad akhbirni tegese kula aturi nyritakno sira Muhammad. Man iku sapa ittakhadha kang ngalap sapa man. Akhbirni man ing wong ittakhadha kang ngalap sapa man ilahahu ing pangerane man. Hawahu ing hawa nafsune man. Maksudnya niki ditaklib ya. Man ittakhadha hawahu ilahahu. Wong sing menuhankan hawa nafsu. Mahwiyahu tegese barang sing disenengi man. Kudima dan disino apa al-maf'ul sani maf'ul sani. Maksudnya ilahahu. Mestinya kan nak cara redaksi biasa napa ittakhadha hawahu ilahahu. Li anahu krana saten maf'ul sani ka aham luwih penting. Wa jumlatu man ittakhadha uta jumlah man ittakhadha iku maf'ulun awalun. Iku dadi maf'ul awal li ra'aita ketil fadraita wa sani ku afa anta takunu alaihi wakila. Mesti jumlahe dadi maf'ul. Afa anta ana ta sira iku takunu ana sira alaihi ing atase wong sing kelakuane ngene iki. Ana iku wakilan iku wong sing dipasrahi hafizan tegese wong sing jaga. Tahfaduhu kang jaga sirahu ing ikilah man anitibai hawahu saking nuruti hawa nafsune wong. Mat kowe ora wong sing tukang jaga wong liya lah tegese ora iku urusane dhewe-dhewe lan amaluna walakum napa amalukum. Am tasabuna ta nyangka sira Muhammad an aksarahum ing sak temene aki-akiye penduduk Mekah. Yasmauna iku gelem krungu sapa penduduk Mekah sima atafahum ing kelan krungu faham. Aw yakilun utawa gelem diakal sapa penduduk Mekah. Maing perkara takulu kang ucap sira Muhammad lahum maring penduduk Mekah. Mat, apa nyangkamu wong Mekah diakal wong ora jare pangeran. Dadi pangeran ngenyek wong Quraisy sing ra gelem iman. Mat, mangsamu wong Mekah diakal tapi ora diakal blas. Inhum illa kal an'ami balhum adl. Inhum ma'hum ora ana te penduduk Mekah riyen illa kal an'am kecuali koyok kewan. Balhum bale utahe penduduk Mekah adlu luwih sesat apane sabilan dalane. Malah jabek kewan akhtau tegese luwih salah apane tarikon dalane. Minha dibanding an'am. Li anaha krana sak temene an'am iku jek tangkodu nurut sapa an'am utawa apa an'am liman maring wong ya ta'ahadu kang ngrumat sapa man ing an'am. Ijabek kebo mbek sing ngrumat nurut. Manusa iku sampai sing ngrumat rupane apa mboten apa? Nurut. Dadi pangeran nek sing nyak manusa entek ngamek inhum milakal an'ami balhum adol. Cek ape kebo, cek gelem ngrumat sampe sing ngrumat. Asu diceluk sing ngrumat moro. Abu Jahal diceluk sing ngrumat ora moro. Mulane balhum adallu napa sabila. Li anaha kron sak temne an'am iku tangkodu iku nurut sapa apa an'am liman maring wong. Ya ta'ahadu kang ngrumat sapa man ha ing an'am wa hum utawi kabeh utawi penduduk Mekah riyen Quraisy iku layuti una iku ora padha utawa kafir Mekah iku layuti una iku ora padha nurut sapa penduduk Mekah maulahum ing tuane penduduk Mekah almunima kang paring nikmat alih ing atase penduduk Mekah. Lah niki bukti nek teori kula bener nak bar geografis tarifiyah nak bar daerah sing kaitane sejarah mbok pelajari saiki belajar secara geografis sing diakibat ahkam fikih sing diakibat hukum napa fikih. Mulane Allah nerangno alam taro ila rabbika kaifa mattaz zilla walau syaa la ja'alahu sakina summa ja'alna syamsa alaihi dalila. Alam taro ana ta ora angen-angen sira tang durangan sira ila rabbika maring pangeran sira fi'li rabbika tegese prilakune pangeran sira. Allah nu gada adat gada sunah kaifa hale kaya apa madda ndawakno sapa Allah taala azilla ing ayang-ayang min waktil isfar. Saking wektu isuk sing urung mletheke srengenge ila waktu tuli samsi tumeka maring mletheke srengenge. Walau syaa umpama ngersakno sapa wa taala la ja'ala dene gawe sapa wa hu ing dil digawe sakinan ing tengok-tengok. Mukiman tegese tengok-tengok. La yazulu ora ilang apa dil bituli samsi kelan mletheke srengenge. Ya nyatane saiki wonten foto, artinya bayangan sing didiamkan riyen nek wong ngersakno ya iso wae. Sumajalna mongko nuli gawe sapa wa asyamsa ing srengenge alih ing atase dil aidil digawe dalilan ing dadi tondo. Falo la syamsu mongko utawa ora ana umpama ora ana srengenge maurifa mongko ora den kinawerwi apa adilu apa ayang-ayang. Sumakobat nau mongko nuli narik ingsun hu ing dil aidilat kese ayang-ayang almamduda kang dawa tak tarik ilaina maring ingsun. Qabdon klan narik yasiron kang sithik. Manane khofian tegese ingkang samar bidul isamsi kelawan sebab mletheke srengenge.